Jom Melayu. Manik Rojo Dewaku Paman Paman Haryo Sengguni Ayun Tadaki Kakyat Pengerasi Paman Maniro Bijiwen Dengan Jangan Maniro Paman Mati Peloso Jenar Kalau Nunggir Anak Prabu Saka Langkung Gurawanan Panambini pun ingin bopo yang kematian Dupiku lo tampiti melani pun Paduka Anak Prabu yang ngestino wonten ing jawisanku atos sing manah pindurun salombo pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras nanging sarwa wonten ngarso maduka tebe saking raos kemarasan gir keparang ingkang bapa cumadung dawuh pangandika maduka anak Prabu Ngastina nggih paman kadiwaran anggur si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakite negari Ngastina paman Patih Haryo Sengguni menawi paduka anak Prabu Dangu babakan tata rakiting raja sadaya mboten badhe nguci wani para kawula sami sayek saka kapiyakare luhuring nusa bangsa tuwa negari Ngastina medhaipun para abdi pecerut mboten kedatanganipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping maramuka mboten badhe anggepa kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nunggir kawulanon ndadosaken suka marwata suta raos ing manah mboten langkung pakaraning utama tindakna selawase lan kaprayogekna anggen jengan kula lenggah sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang abdi ing kepatihan nanging dherenan sak sampunipun ngeparang kula ngaturaken sembah semoga ming pangabektiripun ingkang abdi kunjuk sandhang padha paduka anak Prabu kula tampi dawa sami-sami paman Ploso Jenar bapa menembahan durna sarawu paduka bapa ing suka lima ingkang putra ngaturaken karaharjan rawu paduka bapa menembahan durna bapa ing suka lima astangkus wala sila berdoba suwalu gimbal Sumarante, Sumarante. Hawelah, hawelah. Tansah pinaringan ing kawidadan ing sami kula sawanipun ing Bapak Suka Lima Mangga Widodo. Nek kala sawan kula nggir, namung kepareng kula ingkang Bapak ngaturaken. Budya pangastawanipun ing Bapak kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina, anak Prabu Duryudana. Sampun lo tampi karo bombong raos ing manah. Mboten langkung kasih sakno anggen jenengan iki kula lenggah bapa menembatuna. Kula naknan. Sampun mboten kirang bagi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing Datru ya Praja Ngastina dinten sak mangke menika nggir. Dimas Surtayu. Prayogakno nggone si Adi ngadep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Surtayu. Diwaji. Sampun mboten kirang bagi piswanipun ingkang rayipun Surtayu. Namung dinten sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumambing pabektinipun ingkang rayi kunjuk sandha padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Wis ta tampa si Adi atur bekti lawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tambanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Paring maestu paduka amawahono kabagyan ing gesang kula. Prayogakno guru ngadeng ngarsanipun Kakang. Loli. Sampun boten kirang mriki wiswanipun ingkang rayipun Surtayu Kanjeng Koko Prabu Ngastina. Koko Prabu Baladewa
Sarawu paduka Kanjeng Maha Prabu ingkang rayi ngaturaken pasegan. Ponokrami kunjuk sandhep padha paduka Kanjeng Maha Prabu Manduru. Maha Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Bathara Wayangta jagat iki Yai. Tansah pinanganing kawidadan saha asung pambaginipun paduka Yai Prabu sampun kula tampi anggarya bombong menawa sing manah. Sewan kula tebih saking rubido namung kepareng ingkang raka ngaturaken salam taklim kula. Mugi katur rasa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngastina Yai Prabu Duryudana. Sampun kula pun diandhatosaken jimat paripih. Mboten langkung kasekake jano anggen jengandi kula lenggah Koko Prabu Mandura kawula nuntun Yai. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing raka ing Mandura dinten sak mangke menika. Malah andhatosaken tuwuh tandha pitaken sak lebeting manah. Dene dinten sak mangke menika sanes dinten pasewakan. Ewa dene Yai Prabu Duryudana anembali sowanipun ing raka ing Mandura, Yai. Gandeng sak mangke ing raka sampun kepareng sowan. Mugi kepareng ambabaran ingkang sejati menapa to pigatosipun. Dene paduka Yai Prabu kepareng amiji sowanipun ing raka ing Mandura. Menawi dipun parengaken tumulih kababarna, kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Nyawa-nyawa jimat kula nggir. Nadyan ingkang bapa ing kematian semanten ugi semu kagiat raosing manah. Dene ingkang bapa nampi sabda pangandika paduka bilih rekrenggan mangke. Paduka Anak Prabu ngawontenaken pepanggihan madyaning Datuloyo. Menawi dipun kepareng tumunten kababarna ingkang sejati menapa ingkang dados darunanipun nggir. Semanten ugi ing bapa ing Sukalima nggir. Ngantos kadi kula jangkah-jangkah wangen kula mampas saking negari. Utawi saking pertampaning Sukalima Prapta Raja ing Ngastina. Menawi wonten suwakipun kampuh sekilan mboten dados sabab. Daya-daya ingkang bapa ing Sukalima tumunten semadun dawuh timbalanipun paduka Anak Prabu ing Ngastina. Wonten wigatos menapa dene paduka ngawontenaken pepanggihan madaning Datuloyo ing benih kranadat ingkang sampun. Menawi kepareng kawedhare ingkang kathah tumuntun kababarna. Kula dhewe nelingaken karenanipun ingkang bapa ing Sukalima midhanget sabda utama paduka Anak Prabu Ngastina nggih, Anak Prabu Duryudana. Bawanariya. Wonten timbalan. Koho Prabu. Wonten dawuh, Yai. Bawa Durna. Wonten dawuh, nggih. Wonten ing parapatan. Datuya negari Ngastina. Wong salawangsul kula ngawontenaken pasewakan. Wong salawangsul kula ngawontenaken pepanggihan. Wong salawangsul ugi pirembagan menika badhe kula baleni wonten salebeting kedhaton negari Ngastina. Mboten sanes anggen kula tansah kepingin. Mboten sanes anggen kula tansah gawang-gawang duwin gadhahi gegayuhan. Inggih menika nyawang kunarpanipun para Pandhawa. Ateges kesmadyaning pasiwakan negari Ngastina menika mboten benten kalian ingkang sampun kelampah ingkang sampun kepengker. Kula badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa. Lah dalah jagat dewa batur lan jagat pangestungkara. Pun sewu Yai. Estunipun anggen kula sowan kedarang-darang saking negari Mandura menika katimbalan dening Yai Prabu Duryudana. Ingkang gumana musik wonten manahipun ing raka ing Mandura. Sak mboten-mbotenipun jejeripun Alendra menika ngrembak perkawis negari. Sebab ingkang menang jenenge bor kawontenan negari Ngastina menika namung paduka Yai Prabu Duryudana tuwin ingkang saged damel kuncara miwah mbotenipun praja menika inggih paduka Yai Prabu Duryudana. Pendhak-pendhak ingkang raka katimbalan sowan wonten ing margi menika kula tansah nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kamurwingdat mugi-mugi sowanipun Baladewa wonten negari Ngastina menika dipun ajab supados ngrembak perkawis praja utawi perkawis kanalindranipun Yai Prabu Duryudana. Nila kok sepul geseh merucut saka kudangan uwal saka gendongan. Pendhak-pendhak Baladewa katimbalan sowan pendhak-pendhak kula katimbalan ngabiyantun ngeso paduka Yai Prabu sing dirembuk ora ana liya mung patine para Pandhawa. Kula nuwun sewu. Wong salwangsul ngajab pejahipun para Pandhawa. Monggo mboten nate kelampah. Mboten nate kelakon. Lah kok isih padha dirembuk meniku janjane kerembuk apa? Kula tak tuk nyuwun pirsa. Tur malih. Saking pandugi kula lan saking pangetenipun ing Raka ing Mandura, Pandhawa menika mboten nate
damel lontran-lontran wonten Garing Stina. Pendhawa menika mboten nate damel geger wonten Garing Stina. Ning pendhak-pendhak diajab patine, pendhak-pendhak diajab supaya pendhawa menika ampun ngantos lono gesang wonten ing Madyapada. Kula tak nyuwun prisa. Supaya Baladewa ngerti supaya Baladewa menika cetha anggenipun saged nampi pangandhanipun Jaya Prabu Duryudana. Janjanipun perkarane apa? Terus menawi Pandhawa samangke sampun dumugining pejah menika batinipun Nyai Prabu Duryudana menika menapa? Kula tak nyuwun prisa. Oh Prabu, wonten dawuh. Blokosuta ingkang boten damel tentrem manah kula, ingkang boten saged damel jenak manah kula dados nalika wonten Garing Stina. Menika namung para Pandhawa liripun kula tansah gumana musik. Menawi Pandhawa ngucik negari Ngastina, menawi Pandhawa menika nyuwun negari Ngastina, tanwandi negari Ngastina menika wangsul dhateng pangawasipun para Pandhawa. Mangga piye? Lah kok dadi para Pandhawa bakal nyuwun negara Ngastina? Monggo sampun cinadhang kodrating jagat, sampun sinerat dening para dewa. Baline Ngastina benjang kedah lumampah perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Monggo kula ngertos watak wantunipun para Pandhawa, kula ngerti pambegane para Pandhawa. Ingkang boten nate nyelaki dhateng panguwasaning dat Kang Murwing Dat, boten nate nyelaki dawuhing para dewa. Nek dewa wis mestekke besok bali ning negara Ngastina menika wonten perang ageng Bratayuda, mesti wae Pandhawa bakal ngenteni tumapaking perang ageng menika kala wau. Melawi kelampah perang ageng tan wurunga kula sakadang badhe pejah. Sababipun menapa? Kula nyuwun pamapunten. Sampun marambah makaping-kaping wungsal wangsul pendak-pendak Kurawa sami Bondayuda kalian para Pandhawa. Nadyan Pandhawa ming 5 cacahe, Kurawa 100 cacahe. Ning pisan kemawon Kurawa menika dereng nate menang menawi mungsuh para Pandhawa. Ateges wonten ing perang ageng Bratayuda benjang Kurawa badhe tumpes kelor kalebet ingkang rayipun Duryudana. Tuwin negaring Stina badhe wangsul dhateng panguwasipun para Pandhawa. Nuwun sewu, panjenengan kok iso nemtokke upati uripe menungsa menika napa sampeyan ponakane sing gawe urip ya? Ya ngono napa pripun? Ih, sanes. Lah. Bratayuda dereng lakon. Bratayuda dereng kasembadan. Aja sok ngempukke watu ngatoske banyu. Tegesipun nadyan wungsal wangsul Kurawa menika perang kalian para Pandhawa. Ning Kurawa mboten saged menang. Wungsal wangsul marambah-rambah. Kurawa regejegan karo para Pandhawa. Kurawa ora iso menang. Linun sewu. Jroning Bratayuda menika beda karo regejegan ing saben dinten dipun wontenaken menawi Pandhawa pinanggih kalian para Soto Kurawa. Yai. Kula nyuwun pamapunten. Tiang gesang wonten ing alam Padang menika dipun menangaken budidaya. Mila tiang gesang wonten ing alam Padang menika dipun paringi akal pikir dening panguwasaning Dat Kang Murwing Dat. Menika mboten kok kinarya angancam pejahipun tiang sanes, angancam dhateng pejahipun Mitra Sutresna kadang sederek kawruh lan sapiturutipun. Ning pikir akal menika dipun ginakaken supaya budidaya kepiye carane yen pancen panjenengan gadahi pemanggih sesuk Bratayuda Kurawa bakal kalah. Bratayuda tasih dangu, Bratayuda urung iso ditemtokke wancine besok kapan wiwit dinten samangke budidaya. Budidaya piye carane Kurawa iso menang mungsu para Pandhawa. Ateges benjang tumapaing perang ageng Bratayuda menika paduka Yai Prabu badhe ngukup kemenangan. Menawi Yai Prabu Duryudana menika ngukuh kemenangan, Ngastina mboten wangsul dhateng pangawasipun para Pandhawa. Gedhang awuh pakel. Lho. Kok malah gedhang awuh pakel? Nuwun pamapunten. Kathah tiyang sepuh sing nyebataken omong gampang ning lakoni angel. Sampeyan ora dadi Duryudana. Mula sampeyan iso paring pangandikan kathah-kathah dhateng ing rayi. Ning menawi panjenengan kok Prabu ngraosaken dan manahipun Duryudana, panjenengan ngraosaken dados Nalindra Ngastina, tartemtu pangraos paduka kok Prabu mboten benten kalian ingkang kula raosaken. Mila dinten samangke kula mboten badhe puncat saking menapa ing sampun linantem dening ingkang rayipun Duryudana. Tegesipun kula tetep badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa. Menawi Yai Prabu badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa, nuwun mawonten kula mboten tumut-tumut. Kula mboten melu-melu, menawi ngaten sampun cetha. Paduka Kakang Prabu menika lair ndedheple wonten Garing Ngastina, ning batin sampeyan ngemuli kalian para Pandhawa. Mangriyin, mangriyin.
sampun ngantos panjenengan dar gadahi panyokro boy ngantos mekaten. Mun sewu kula menika wong tuwa. Kula menika wong tuwa. Kula menika tinemu werda dening para Pandhawa, kula menika tinemu werda dening para Sata Kurawa. Jejering wong tuwa kaya Baladewa menika pengajabipun amung kula nyumurupana dhateng kadang-kadang kula taruna Kurawa lan Pandhawa menika sami rukun. Sami rukun, Yayi. Najan kula menika dados pengayomanipun para Kurawa ning sampun ngantos kula menika dipun banci dipun siladan dipun sebat ratu sing banci dipun siladan. Mboten. Kula mboten kepengin dipun sebat kados mekaten. Mila sak wayah-wayah sak wanci-wanci kula menika sowan dhateng negari Ngastina ingkang kula ajab namung setunggal Kurawa Rukuna lan para Pandhawa namung menika. Bab sanes mboten wonten. Yen Pandhawa rukun kan para Pandhawa ateges Bratayuda menika mboten badhe kasembadan. Yai Prabu bakal nuwak pinten-pinten kurban ing kembali dumawah wonten negari Ngastina. Kula trimenggali kawula ing mboten ngertos kentang kipuling lelakon pojok pleret ing kahanan kasempyok ing aradan perang ageng Bratayuda wekasan kathah. Para ibu ingkang sami kelangan guru lakinipun kathah para bayi ingkang sami nangis krana kelangan tiyang sepuhipun wonten ing perangan Bratayuda menapa mboten ngenes. Nggih. Lajeng menawi kula menika tinemu werda, kula menika ngajab rukuning para Pandhawa lan Kurawa menapa kula klentu? Menapa kula klentu? Upami kula menika dipun sebut klentu, klentune nggon endi? Salahe nggon apa? Kula badhe nyuwun dawuh. Nggih, mboten lepat. Lah, menawi mboten lepat tegesipun menapa ing sampun laturaken menika leres. Inggih, nanging kirang trep kalian manah kula. Kirang trepipun mapanipun wonten pundi? Bendraipun menika dados pengayomanipun para Sata Kurawa. Koko Prabu menika sampun saga dados pengayoman negari Ngastina ning pendak-pendak kula ngajab pirembagan pejaipun para Pandhawa. Wongsal wangsul panjenengan boten matuk, wongsal wangsul panjenengan boten gatuk kan rembak ingkang kula damel wonten negari Ngastina. Inggih. Dasar kula namung setunggal. Kula boten kepingin Kurawa lan Pandhawa menika sami regejegan, sami adben tiyasa, sami bentak sirah namung rebat kamuten negari Ngastina. Namung berkais paduka Yayi Prabu menika gething keburu sengit kalian para Pandhawa. Kula nuwun sewu janjanipun kula tak nuwun mirsa. Yayi Prabu menika anggenipun sengit kalian para Pandhawa menika dasaripun menapa? Dasaripun menapa cobi? Menawi dipun trusur saking inggil. Paman Prabu Pandhu Dewayana sampun ngiklasaken negari menika kanthi tipaken dhateng Rama pun Paman Dastarata. Tumuli luminta dhateng paduka Yayi Prabu. Upamiya Pandhawa menika kepareng nyuwun dhateng negari Ngastina. Kula kinten regejegan menika sampun tuwuh wingi-wingi. Nanging gandeng Pandhawa ikhlas, Pandhawa lila. Ingkang jumeneng keprabun negari Ngastina menika paduka Yayi Prabu Duryudana tumunten Pandhawa mboten angucik keprabun amung ngenteni dhateng wahyaning mangsa kala dumawaing kodrat perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Kula nuwun sewu, kula nuwun sewu. Lamit-lamit nggih. Menawi mboten kula pedhot pirembagan menika mangke mboten badhe wonten rampungipun karena paduka anak Prabu Duryudana cukeng anak Prabu Mandura adreng menika mangke menawi kula pitung mboten wonten kerampunganipun pamandaya kados pundi saking panginten kula sedaya ingkang sami mapan wonten ing Datulaya menika dados pangrehipun anak Prabu Ngastina mila menapa ing dipun kersakaken Alindra Ngastina menika pantesipun para-para ing sami lenggah wonten ing Datulaya menika namung estu padha tumrap kula menika ingkang langkung sae. Mbuh hala, mbuh becik, mbuh bener, mbuh luput nek wis dikersake dening ratu nayaka-nayaka sing lenggah wonten mriki sedayanipun menika kedah mastuti sabda pangandikanipun Alindra. Ah, menawi kula mboten. Para dewa niku dipenemu dhewe-dhewe. Para dewa aja kon manut karo sapa-sapa. Wonten mriki kula menika beda karo sampeyan. Nek sampeyan kali Bapak Drona niku wujude patih, Bapak Drona niku pujangganing negara Ngastina. Ning bala dewa wonten iki daya. Aku kuwi ratu dudu nayaka. Ha inggih, mangkene yen sampun duka rumiyen. Sampun duka rumiyen sareh menika tasih sonten. Sampun ngantos duka rumiyen kula menika namung merenahaken. Kedahipun sedaya ingkang mapan wonten negari Ngastina menika manut dhateng pangrayipun Alindra Ngastina. Menawi Paman Hadi badhe manut dhateng pangrayipun Yai Prabu Duryudana monggo. Monggo jer sampeyan niku patih. Ning upama wonten pirembugan menika ngrembug perkara patine para Pandhawa, kula wis matur wong salwangsul, kula ora melu-melu. Kula ora bakal cawe-cawe.
Kulomo diarani wong sing banci di Banjiladan. Kulomo diarani wong sing abot sisih. Kulo ngeboti para soto Kurawa dirasani dening para Pandhawa. Semono kok nek nganti kulo ngeboti para Pandhawa. Terus kewajibaning bolo diwonten jagat menika pripun? Kulo tak takon karo sampeyan. Sampeyan nganten kemawon. Saya suwe kak saya angel. Sampeyan nganten kemawon nggir, mboten dawuh. Ingkang mboten purun rembakan perkawis pecahipun para Pandhawa dipun caosi kamardikan. Dipun caosi kamardikan. Mergi anak Prabu Baladewa menika ugi nggadahi hak supados mboten tumut pirembagan madaning Datuloyo. Ngoten paman. Nggih. Oh Prabu, wonten dawuh. Naik atur nggih Prabu, kula atur kendel sawetawis. Kula badhe ngrembak pejaipun para Pandhawa. Lah, naik ngaten tegesipun upami mangke menika badhe wonten tumindak utawi bab-bab ingkang badhe dados srana pejaipun para Pandhawa, kula mboten tumut-tumut. Mergi kula moh yang disebut orang mangan nangkane kok gabul pulute menika kula mboten kepengin. Ih, mboten semanggaken. Katuran lenggah ing langkung sekeca. Kula badhe midhangetaken para-para ingkang sami badhe munjuk atur lan para-para ingkang sami saged tuwin sagah damel srana pejaipun para Pandhawa. Kula tak weruh pripun carane, kula tak krungu kaya ngapa sing arep ditindakake dening para soto Kurawa lan Nyai Prabu Duryudana. Ko Prabu Kendel. Ih. Paman enten dawuh. Miturut paman, iki pejaipun para Pandhawa menika kados pundi? Nah, kala wau kula menika sampun beto srana saking plasa jenar. Pejaipun para Pandhawa menika menawi cara kula dipun kendelaken kemawon mbincang menawi sepuh pejah piyambak nggih. Dipati? Pripun? Kula niku lek ngrungokke tenanan lho Dipati, kok sampean lek omong kok gleceh sapinae dhewe. Kakang Duna, pripun? Kula niki nganti kentek anakal. Pendak-pendak diaturi sowan ning negara Ngastina diajab mikir patine Pandhawa. Monggo sampean nggih wis ngerti dhewe. Nggih. Wong salwangsul kula ngaturaken srana patine para Pandhawa menika kula nuwun sewu, ora tau kelakon, ora tau isa kasembadan. Conto marang Mbah Makaping-kaping Werkudara, kula racun, kula bandoli watu, kula cemplunge wonten ing sumur upas. Mboten pikantuk pedalaning pejah nanging malah pikantuk kanugrahan tirta rasa kundha. Sampeyan yo eling. Eling. Bratasena kula larapaken wonten ing Wana Marta menika papan gawat liwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara mulih mung kariyaran. Mesthine Bratasena mati dipangan berkasaan dipangan jim setan. Ning nyatane pripun? Bratasena ora mati malah entuk negara Ngendraprasta. Bola bali kula nglakoni kaya ngoten iku ora tau kelakon. Kakang Durna ya kelingan. Nggih. Dek jaman sampeyan di dakwa sampeyan diarani dening anak Prabu Duryudana bile sampeyan kudu iso gawe srana patining Bratasena nganti mangken munggah gunung Candramuka alas tik brasara. Ning nyatane Bratasena ora mati malah entuk kayugung susuhe angin. Nggih. Terus mang dawuh nyemplung segara. Umume wong nyemplung segara niku mesti mati. Mati, pangan iwak cucut. Nggih. Ning nyatane ya ora mati. Malah entuk tirta pawitra mahning suci. Pripun to? Pandhawa menika luput senjata tawa. Dikrenah cintrakane malah entuk kanugrahan, dikrenah patine malah entuk kanugrahan. Kula niku nganti kentekan akal. Saben dina kula menika ora iso turu. Saben wonten ing patenggan ketoke mlumah ning mingkethap kedhip gagas pripun carane mateni para Pandhawa. Ah, nah cara kula kok gampang. Lho. Sampeyan ampun kepenak ngendika kaya ngoten. Mboten kepenak ning niku nyata. Mateni para Pandhawa menika kula nuwun sewu. Dintase gase telas menika mati piyambak. Ora ana pendhita tak jegal. Mangkelake, Pak. Dirungokke tenanan kok omongane dileweran sak pinake dhewe. Mriko ngaten dhewe, Pak. Lah, ra ngoten. Sampeyan nek pun ngendika kaya ngoten iku mesti serius. Serius. Ora kena disewawa. Nggih. Napa? Disewawa. Nggih. Pripun carane mateni para Pandhawa? Ngger. Anak angger. Wonten dawuh Bapak Durna. Estripun pejaipun para Pandhawa menika janjanipun sareng kula taliti kula utak-atik. Wonten ing pertapan Sukalima
miturut buku 1001 malam. Ingin tansah kula bika. Nggih. Patine Pandhawa kok buku 1001 malam. Sama namon-namon menang mawon dewe. Nggih, nggih. Sanang kula tatik jroning manah. Salebeting manah kula kula glejah, kula gelar, kula gulung. Kula pontra-pontra. Nyah apa? Burung tekan gone kok nyah. Sinten asa tama. Nek ora dipakani dedak ra ngonten iki bocah. Sareng kula tatik jebul pinangkipun Pandhawa menika ta apa ta sebabe kok ora iso tekan ing pati? Sebabe napa? Amargi Pandhawa menika ditunggoni piyayi loro sing digdaya. Ngaten nggih, nggih. Piyayi loro sing digdaya. Pinunjuling apa-apa mbrojeling akrep. Malah piyayi loro menika kula nuwun sewu mboten wujuding titah swantah, nanging wujuding dewa ingkang ijo wantah. Dewa ingkang ijo wantah. Sinten Kakang Duna? Lho, sampeyan kudune wis luwe pengalaman lho Dipati. Pandhawa wonten pun diwuti papan menika mboten nate pisah kaliyan ingkang nami Prabu Sri Bathara Kresna. Mangga riyin. Mboten nggih, mboten, mboten. Mboten rembak sinuwun Brawati mboten namung menika kinarya pawadan sampun ngantos duka. Ning andine enggal adiku Kresna aja takon dosa. Ana Pandhawa tak ula-ula dawa. Sampun dawa kok nggih. Mboten sadi ula-ula. Niki won mlakum. Saben enjing. Sane kok sampun nglawer to, Mas. Nek nganti bebeda adik kula aja takon dosa. Menika namung conto, samong conto. Ing nenggane menika inggih Prabu Sri Bathara Kresna, Ratu ing Darawati. Menika sampun sami prisa bilih Ratu ing Darawati menika titis ing Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu, Wisnu nggih. Dene ingkang angka kalih inggih menika pun Semar Badranaya. Lho, Semar niku napa wong digdaya? Oh, sampeyan aja nganggep Semar niku wong cepete, Dipati. Ampun ngantos ngambuh Semar niku wong sepele. Semar niku sampun nyebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap. Semar niku dianggep pusaka ingkang bisa kandha, jimat sing bisa ngucap. Sapa ta sing ora kepengin cedhak karo Semar Badranaya? Satriya kemawon kepengin cedhak karo Semar supaya teguh timbul yuwana uripe. Lho, pirang-pirang sing jeneng nayakane praja kepengin cedhak karo Semar supaya ndang munggah pangkate, ndang oke undaan bayar. Nggih. Sing jeneng Wiyaga cedhak karo Semar. Supaya ndang tetep laris gone nabuh. Dinggo niket supaya kita bagus raine. Pasuryan, amin yogae kok Pasuryan. Rai. Nggih. Cedhapurane. Oh nggih. Jan sia-sia kajenge, kajenge ben. Yen waranggana kepengin cedhak karo Semar mesti ngaturake pupur. Karo Semar terus di jopa japu, saben dipupurke nang raine waranggana, mesti ketok ayu lan iso ngresepake bekasan oke sing padha tresna. Terus mula waranggana saiki padha duwe pan. Napa? Pan. Fan, fan. Utawa komunitas pecinta waranggana. Nggih. Niku mergo Semar. Oh, ngaten. Nggih, mergo Semar. Nggih, nggih, nggih. Mula Semar niku aja dianggep wong loro saudon telu saurupan. Semar niku pancen wong pinter, Semar niku pancen wong digdaya, Semar niku pancen wong sapa sing didedahi karo Semar. Sing lali tumuli dadi eling, sing ala tumuli dadi becik, sing bengkong tumuli dadi jejeg. Oh. Nggih. Mula sing do bengkong-bengkong nyedhak Semar. Men supaya jejeg. Nggih. Pakartine mekaten mekaten Kakang Dulur. Mulane kepengin mateni karo para Pandhawa menika kula nuwun sewu dipun jongko percayaipun wulu cumbune. Oh, wulu cumbune Pandhawa menika Semar Badranaya menika. Mila, Ger. Menawi paduka anak Prabu badhe mejahi para Pandhawa kedah saged nyingkiraken pamong, pamong tanah Jawi utawi pamonging para Pandhawa. Inggih menika pun Senar Semar. Kesusu kok ya Dipate. Senar niku jenenge mancing sampean. Semar Badranaya kudu disingkirake saka lumahing bumi kuraping langit. Nek Semar tekan ing pati, nek Semar sirna margalayu. Nggih. Niku Pandhawa bakal apes jurite kok iso ngoten. Pandhawa sedih. Pandhawa sedih hatine. Langkung-langkung Janaka.
Janaka niku nek kali Semar tresnane ngukuri karo kadange dhewe. Mula sok Kakang Semar, ngaten ta? Nggih. Kakang Batrana yo ngateni karo Dewate. Nggih. Nggih, kula ngertos. Nek nganti Semar mati, Janaka sedih. Janaka sedih, wong sedih iki kembange mesti bakal lara. Wong lara iki kembange mati. Nek Janaka mati, Pandhawa ora duwe kekuatan. Pandhawa ora duwe kekuatan. Tegesipun Pandhawa bakal saya ringkih gampang ngene mateni para Pandhawa. Mangke riyin sampean salah. Kok salah nggih napa? Pandhawa niku kekuatane ora teng Janaka. Ya pancen Janaka niku lebu kekuatane Pandhawa ning ana sing luwih sentosa. Sapa? Sapa? Werkudara. Werkudara ngerti adine mati mergo kelangan Semar. Werkudara sedih. Werkudara sedih. Terus ora duwe kekuatan. Terus kedunungan kencokan penyakit lara kuning. Nggih. Pes. Weh. Darah tinggi. Nggih, nggih, nggih. Sesek. Ah, nggih. Kalih kram. Niku termasuk penyakit sing untel-untelan. Nggih. Ah. Werkudara kena penyakit kaya ngoten niku terus mati. Werkudara mati, Puntadewa sedih. Puntadewa kena diabetes. Diabetes kok diabetes? Diabetes. Nggih, nggih. Puntadewa kena diabetes terus saya kuru, Puntadewa saya lemes. Puntadewa mati, nek kula Sedewa ora ana kekuatan apa-apa. Wong loro niku ora di kekuatan apa-apa, ora di kadidayan apa-apa. Puntadewa dicandha wae lur jebles ke sirahe dituku, Mbah. Mesti bakal tekaning pati. Janaka mati, Werkudara mati, Puntadewa mati, kembar mati, ateges Pandhawa wis mboten nanten. Lho. Menapa mboten moncer? Nggih. Pandhawa mati anak Prabu Duryudana langgeng, langgeng. Anggenipun dados nalindra wonten negari Ngastina, mboten wonten ing nyarusiku, mboten wonten ing kembare bebeda dhateng anak Prabu Duryudana. Bodono. Wonten dawuh. Nadyan ngendikanipun Bapa Durna menika kados dene lari. Nanging tumrap kula sampun damel pepadhang. Nah, samangke lajeng kepanipun Paduka? Dinten samangke kula cocok kula matuk menawi jeng andika Bapa Durna paring pangandikan menawi badhe mejahi para Pandhawa kedah mejahi Semar langkung biyen. Mengaten, Ger? Menawi ngaten dinten mangke kula tetepaken Semar kudu mati. Semar kudu sirna. Pripun carane Semar kudu ngatang-atang dadi batang. Ngandel ora. Aku wis krasa kok. Anggere aku omong karo iki menggo kesempatane do micek ya ta. Apa romasang aku ora iso nitik kaya ngono kuwi. Sapa? Kurawa. Barang wis jeneng lagi tinga-tinguk. Wis jajali kaya ngono kuwi. Pripun Depaten napa mboten sesek? Nggih. Mula kula sesuk ajeng sak madya wae kaya ngelih ya sakaremu ora ya sakaremu. Ajeng kula jarne. Nggih, nggih. Mboten kados menapa nggih. Arang ya, mula sing jeneng rembugan niku digatekke mergo dramatik wonten ing pekeliran menika gumantung wonten anggenipun sami Mas Paosaken. Nah. Neng nganti luput nonton niku dadi ora krasa. Lah nggih. Luput kok kon krasa. Nek ora dielekke luput lho. Ah. Menika sok nekat. Nggih. Wes. Kok ngono kok gleleke ra jama-jama. Perang selera tau ucul. Perang selera sine meng anduke go ngalor ngidul. Nggih. Bodono. Mboten dawuh. Mboten ngrembak rangsel. Ha nggih, Kang. Tetep kedah Semar tekani ah Semar kudu dipateni nggih mawon ah ngenten iki lho ah wis gak turu meneh jagat wasaning butur wayap tur jagat pati indra jula dewa yai wonten paring adau nadyan kula menika kendel mboten tumun pirembagan nanging dangu sangsaning dangu dangu-dangu manah kula menika mboten sekeca manah kula mboten jenak mboten jenakipun mapan wonten ing pundi
Rama sareng kula midhangetaken sabdanipun Begawan Durna anggenipun paring dawuh, yen to kepengin mateni para Pandhawa kudu mateni Semar. Kula nuwun sewu, sakniki kula tak takon. Lereking pirembakan madaning Gatholono Gorong Sutina menika kala wau nembak patine Pandhawa. Lah kok tekan kono-kono, wong ora luput, wong ora kleru bakal arep diajab patine menika kula nuwun sewu. Weh, ladal. Mrai ngaten cetha, pancen kepara saestu yen to Ngastina menika kedung-kedunge wong jahat. Ngastina menika kedung-kedunge wong elek. Ngastina menika kedung-kedunge wong culika. Nadyan kathah para nayaka Punggawa nanging jebol jireng getih wedi mati ora wani adu arep. Anane mung limpe saka mburi. Dayi, lho wonten paring adau. Menawi Prabu saestu badhe mejahi para Pandhawa sak menika kula gadhah atur ingkang sak mangke mugi kepareng nggalih. Samun ngantos paduka menika pados rana ingkang culika mejahi para Pandhawa. Menawi paduka menika wantun kalian para Pandhawa, pejahi para Pandhawa menika monggo dipun tantang. Ditantang nyododo ndidodo, tangkep jojo kantaran bau. Aja mireh setemah maras sabab bakal nyumurupi muntrating marus. Neng nganti paduka Prabu Drona menika mejahi para Pandhawa kanthi sarana licik, menapa mboten lingsem disenggo ratu Ngastina menika wong wadon pepinjungan sing ora wani adu arep karo para Pandhawa. Sak keranjang koplak ngendika sampean. Mboten ajeng kula agem. Badan pripun carane mbuh ala, mbuh becik, mbuh licik, mbuh ora. Ning tetep Duryudana badhe pados rana mejahipun para Pandhawa, nadyan kudu nganggo patine Semar. Menika ingkang kula ajab, kula mboten badhe mangu-mangu dhateng kekayuhan kula. Oh ngaten. Nggih. Menawi kula mekaten nadyan sawetawis ing ora kumapan wonten negari Ngastina, kula kadhawan supados kendel mboten tumut pirembagan. Ning jebul nyatanipun kula raos-raosaken kok manah kula mboten kepenak. Manah kula mboten jenak. Dipun sekencakan dengan misi rampi perbagan, kulo nyuwun pamit kulo wangsul datang negari Manduro, kulo semanggakan, kulo caosi kamardikan, lenggah wonten meriki prayogi kundur iki mboten dados menapa iki. Matur sembah nuwun, kelilan ana kulo nyuwun pamit madhal pasang kulo wangsul datang negari Manduro yai. Ini pun rembagan, rembagan sing tenanan, rembugi wong tuwa. Nggih, nggih. Kula nyuwun iga pertigelipun para sepuh, para lenggah nadyan ambung kantun kalih paman Ploso Jenar Bapa Durna. Pripun carane supaya Semar gampang kanggo tekaning pati? Semar dipun timbali, dipun paringi raja Brana Picis. Tumli sak mangke menawi sampun mendem kadunyan kantun nglimpe dipun pejahi wonten negari Ngastina. Oh, aja gampang Dik Patih, aja gampang. Semar iki wis blereng marang kadunyan biyen-biyen Semar iki gelem utawa wis gelem sugih. Semar kuwi sugih ngungkuli Ploso Jenar, ngungkuli kepatihan. Mula Semar iki aja nganti dimimingi marang bondo donya, Brana Picis. Semar ora gelem, ora bakal sulap, Semar ora bakal blereng marang bondo donya. Kuwi cara sing bakal konangan Dik Patih. Lajeng caranipun kados pundi? Semar dipun dawuh supados sowan wonten negari Ngastina, lajeng dipun paringi derajat ingkang inggil
tungli dipun limpi dipun pejai cicune pripun pendak malam Jumat kliwon ngojek ngidul kula gelem sarta blereng marang apa kang bakal mbok gunake kanthi srana Mboyong Semar ngaten mawon Semar dijak pesta tumuli Semar mangke dipun unjuki inuman ingkang damel mendem menawi Semar sampun boten imut tumuli dipun limpe dipun pejai Dipate pripun Semar niku wis apal karo banyu sing marai mendem karo sing ora niku Semar sing apal mbiyen Semar niku dodol oh dadi wis apal nggih jaman rekoso mbiyen nggih ora bakal kelakon ora bakal kelakon kartu Surtayu wonten timbangan ing ada usinun duwe penemu apa waduh kula mboten kada pemanggi menapa menapa saenipun Semar menika dipun cepeng kemawon lajengipun geret dipun peksa dhateng negaring Sedina Surtayu wonten dawuh nek omong nganggo pawaton ora sampe naik dhewe apa dikira Semar iki randi anak dikira Semar iki randi anak Petruk Gareng Bagong iki bakal ngayomi karo Semar Badranaya wong kuwi bapakne marang aku tak takon karo kowe kowe tau apa perang musuh Petruk menang dek kapan ayo kowe tau perang karo Gareng menang dek kapan luwe-luwe kowe tau apa menang karo Bagong oh kerep-kerepe Kurawa iki mesti kewirangan karo Ponokawan mula nek kowe ngantar meksa karo Semar Badranaya ngibarate kaya cebol kaya wulan wutuh ngitung lintang mangke lakone cepawurunge tak kandhani jagat dewa pathuruk ming perkara kaya ngene kok bingung gone bakal gawe srana patine Semar Dik apa Mbak Yu jroning masiwakan iki bingung ming perkara gawe patine Semar Badranaya wong sawangsul Rekyana Pati paring dawuh wadene ora ditampa dening Begawan Durna la iya aku ya gumun ming ngrembug patine Semar kok padha bingung monggo Semar kuwi nggung wong suci, Semar kuwi nggung wong apik. Iya. Lah mbok yo sranane Semar kuwi didhawuhi supaya sumane negara Ngastina terus dikandhakke nek Kurawa wis do insap. Kurawa kepengin dadi wong apik, Kurawa kepengin dadi wong becik, Semar kon menehi ya kuwi wujuding ceramah. Ya kuwi siraman batin. Supaya Kurawa bisa bali dadi wong apik nek Semar dikon supaya menehi siraman batin kanthi tumindak ingkang becik kanthi tumindak ingkang apik tobat Semar mesti bakal tekan negara Ngastina ya Dik kok menurut aku kok bener kowe Mbak Yu jenengmu sapa Tobat-tobat, lu nyuwun pangapunten sinuwun, nyuwun pangapunten namung raosan. Ora, jenengmu sapa? Nami kula pun Tariem. Tariem nggih. Kula asring dipun nunggak, dipun undang tari. Oh. Nadyan kowe ming rasanan ning penemumu apik, penemumu becik. Penemumu iso dinggo srana Semar tekan negara Ngastina. Ya kok ke Kurawa bakal insap Kurawa bakal eling marang dalan sing bener Semar didhawuhi supaya menehi ceramah menehi siraman batin menehi tutur-tutur sing apik marang negara Ngastina yen Semar wis tekan kene gampang gone mateni jagat Dewa Bathara nadyan ming abdi wae kok penemune malah becik yo iki Tobat-tobat mboten Gusti mboten kula nyuwun mboten nyuwun napa-napa. Tambani. Tamban ono. Inggih ngestaken dawuh. Matur sembah nuwun. Aku dikeki lho Bayu. Iya aja kuwatir ning ngarepe Sinom Prabu Durdana mengko ndak malah isin. Mengko tak paringi. Tariem wonten dawuh. Kowe tak unggahke derajatmu minangka juru joget ana ing negara Ngastina. Tobat-tobat matur sembah nuwun. Nanging kula mboten saged joget. Monggo diajari karo abdi dalem Langentaya. Inggih ngestaken dawuh. Sireng burimu ku sapa? Kula pun Prastiwi. Mbak Yumu tak dadekke juru joget. Kowe tak unggahke pangkatmu dadi juru ngangsu.
Wong wedok lemune kaya ngono lho iki kestaken dawuh. Saka ngisor sendang munggah tekan pasiraman kudu tok angsoni. Nggih, kestaken dawuh. Mboten badhe kula. Duh, parangipun Sinten Prabu Duryudana. Ing atase mengabdi-abdi kok iso menehi penemu sing apik-apik. Sing gerang-gerang, sing tuwa-tuwa, pintut ing clemong ora ana gunane. Pamarario, wonten dawu. Nek cara kula isin, pikiran patih kalah karo pikiran ban. Iya nyuwun pangapunten tadi mboten saged mikir. Pendhita karuban penemune ora ketemu ngakal. Penemune ora ketemu nalar. Sing digongke ing Brana Picis derajat pangkat. Mula dinten samangke kula suwun kanthi sanget. Paman Haryo, wonten timbalan ing ngadhawuh. Baduna, wonten dawuh, Ger. Mang Budal Tengkarang Kadempel. Semar sapa kakang kok gawe geger ning ora ingkang padha gantung sipun tim penari latar padha rawuh dewe. Mau budal lumara pun tuh nengkarang kadumpel nengki Instagram nengki geng nyuwun pamit di temen nengong geng kulo semangga akan nyuwun pamit tambeng mengestu. Thank you.
wah adalah kau saben-saben pendak-pendak aku ditimbali dengan Yai Prabu Duryudana mongko rasanya ngantik aku selak kepingin nyumurupi yang Yai Prabu Duryudana aku rembuk perkara negara perkara kedaton negara yang setina lah kau orang lidau jari wong daplok pendak-pendak aku sowan sing diajab among patine poro Pandhawa patine poro Pandhawa mongko sak gedakan iki lah kau tadi orang among Pandhawa sing dirasani cintrakaning dening Kyai Prabu Duryudana nanging malah keporo wong sing ora ngerti marang kendang iki mrene lakon wong sing ora ngerteni sarta wong ora pro marang kasunyatan teko diajab padine Kakang Semar Badranaya walah dalah monggo ancasku pengin bali marang Praja Mandura nanging bareng aku krungu yen to Kakang Semar diajab padine pola aja takon tak kandhake Kakang Nayantaka para satra. Kekuk sak dulito mel nolo garing dalem bapak Petro wonten dawuh mo Bagong piye mer karo ndara anu bapak kok nyeluk kok mingmir kulino e ayo niyo jo marmir mesake bapak anane kowe tak timbali ngadep iki janjane arep tak jak rembugan bab sing wigati nolo garing rembugan apa Pak kaya penting banget wong biasane bapak niku nek medal sik niku terus titik tundha kakating areng trisunti winayang jati ngene ya sak teruse terus mengko tembang pocong terus sekarang betul kentru membo pedhekan sekarang itu kok kedulun kebetulan ora apa ya itu ayo kok dadak nganggu rembuk wigati barang aja ngerembuk nopo pak ngolo garing Petruk lan Bagong kowe tak kandani ya dole nek sejati ini bapak kuwi arep bangun desa weh bangun desa weh bangun desa weh diganti meneh lakone diganti pita gong kok beda karo sing wingi-wingi bangun desa iki dinaiki laon apa-apa iso le rasa dadak ribet ngono lho bapak iki kersane arep bangun desa karang kadempel supaya kawulane luwe becik luwe rukun luwe tentrem bangun desa ning kene sing tak arepake ora kok aku bangun gedung sing magrung-magrung kuwi ora ning aku pengen bangun kamanunggalaning para kawula tetep rukun marsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa lan karsane. Wah ngaten to Pak. Iya. Ning saksuwene aku duwe gagasan niki kok ana pralampita. Sing rasane kok ora ngepenake pikir. Pralampita napa, Pak? Pendak-pendak aku krungu kentongan lah kok dadi atiku kumesar mongko barengi swara kentongan mau mesti ana rijal ingkang munya ing kidul kulon mongko pralampitane kuwi ya bab sing ora apik nang kabeh mau tak gawe tentrem rego tumrap aku nek pancen penjangkaku iki diudaneni dening dewa dewa mesti matedhakake pacoban lah pacoban mau mung aku iso ngliwati apa ora tegese iso nampa apa ora nek ora iso nampa tegese gegayuanku bakal gagar wigar tenantu karya ning nek iso nampa pacoban mau dadi kanugrahan gegayuanku bisa kasembadan dole oh nggih menawi kersanipun bapak ngaten namung sendika dederek kula kadawan menapa kula mboten badhe selak semantun ugi kula kadhawuhan mlampahi ing tebih beto barang ing awrat kula mboten badhe selak Pak. Semantun ugi ingkang putra wragil pun Bagong nadyan kula kadhawuhan supados nedha ingkang kathah. Saha ngunjuk ingkang sakelangkung tuwa kula mboten badhe selak Pak.
wong kok senengane menggon pangan to, Gong. Nyambut gawe sik. Mulai nyambut gawe entuk pangan dirasake. Tetes sing kringet kuwi arep mung setitik entuk-entukane sithik. Ning nek dirasake tenanan, wah malah dagingi malah iso marai sehat. Arep entuk-entukane akeh, nek ora dagingi wis percuma. Ngono ya, Tru. Heeh. Mula apa sing dikersake bapak ya dhewe mingkari manut. Didhawuhi apa-apa manut. Supaya penjangane bapak kasembadan. Ya mung sing prayitna ngati-ati mergo bapak wis paring dawuh entuk sasmita sing ora apik, sing ora becik. Kowe karo aku kudu tanggap sasmita. Nek ana babab sing arep ganggu gawe karo bapak, kowe karo aku kudu wajib mbelani karo bapak. Mestine ngono to. Ha iya. Mergo bapak iki tumpuan harapanku. Ha iya. Bapak iki wong tuwa sing tak sembah-sembah. Heeh. Mula nek nganti bapak iki engko gegayuhane eneng sing ganggu, wis. Ora ujar ora kaul. Rawe-rawe antas malang-malang bakal tak putung. Ha iya, wajib kaya ngono kuwi. Sinuwun Mandura winantu ing Karaharjan rawuhipun. Yo, Kakang Semar. Tansah pinaning-aning kawidadan ning sami kula pramtaku aku ngaturake salam taklimku katur marang kersaning Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi, Den. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Yo, nula garing tak tampa. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Ndara. Yo, Petruk tak tampa. Ndara Baladewa bekti kula katur. Yo, ya, Gong. Ora disauri dhewe ora. Wong edan pendak-pendak Bagong mesti gawe kisruh. Kowe ngaturke bekti apa ora? Nggih. Tak tampa. Ora urung ya ditampa kok. Sampeyan maringi pangestu mboten? Ora. Oh, edan iki. Ora bakal maring pangestu karo kowe. Wong ngaturke bekti karo kowe ya sembrono kok. Nggih, Mun. Sinuwun Mandura ngaturaken bekti kula kon, Juk. Yo tak tampa pangestu kula tamarana. Nggih, kula tampi andadosaken bingah raos sing manah kula. Ajeng njuk ora apa, Den? Lho. Apa iki arep nyuga Baladewa iki cukup uripmu apa piye? Wah, kalung kula loro. Waduh. Niki lho mang samang to. Lho, ra kaya penyanyi rap. Penyanyi apa? Rap. Dadi penyanyi tikus. Rap iki bahasa Inggrisnya tikus ya. Heeh. Wonten apa, Gus? Semar. Kula wonten dawuh. Pramtaku ning Karang Kadempil iki bakal ngabarake kabar sing ora becik. Kabar sing ora becik pripun? Ngerti yo. Aku mau tinimbalan dengan Prabu Duryudana. Jroning perembakan ning madaning negara Ngastina mau sing dirembuk tanandha kejamung matine para Pandhawa. Mula aku trimo ora melu-melu perkara. Rembugan ning negara Ngastina mau. Nggih. Mergo aku sak temene ora gathuk, aku ora mathuk yen to para Kurawa tansah ngajab patine para Pandhawa. Nggih, nggih lajeng. Lah kok suwe-suwe meremen rembuke para pinisepuh negara Ngastina. Yen to mateni Pandhawa kuwi gampang lakone ning kudu iso mateni Semar. Lah pripun iku hubungane napa ale kula? Kula ora ana sambung rapete kali para Pandhawa.
dianggap yang tuh Semar kui pamomong, pamomongin poro Pandowo, ingin dadake Pandowo kui timbul lahir lan batine, tekesi ora iso dikrenah batine, ora iso digawe cintro kau uripe. Lajeng, mulo nari kau semua tuh mulai aku lungo soko negoro ing Ngastina, metu soko natu yang negoro ing Ngastina. Barang aku tekan alun-alun tak pikir-pikir untuk aku bali marang negoro Manduro. Mesti kowe bakal diancam mati ning bareng Soto Kurawa, monggo kowe ora toto-toto kowe ora ngerti ento diancam mati ning Kurawa. Mula aku terus mlayu mrene iki. Ing wigati aku ngabarke sarta ngabari marang kowe yen to kowe bakal diancam patine dening Kurawa. Mbok aku dhewe ora ngerti lha kok dadi Semar barang diluputake kuwi karepe piye aku dhewe ora dong. Nggih. Lah terus mula kowe toto-toto Semar yang sak mongso-mongso iki mengko Kurawa tekan kene mongso borong sing wigati aku wis ngabari karo kowe. Nggih, matur nuwun Ndara, matur nuwun. Nggih. Aku sing teko kek. Ndara Antasena ya. Ndara Gatotkaca wilujeng, Den. Ya. Siwa Semar slamet teko aku. Ndara Antarja wilujeng. Ya, Siwana Yantaka slamet teko aku. Wah, Ndara Antasena bekti kula nggih, Den. Garing tak tampa. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih, Gus. Ya, garing tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih, Den. Ya, garing tak tampa. Ndara Antasena bekti kula. Ya, teluk tak tampa. Ndara Gatotkaca bekti kula, ya Petruk tak tampa. Ndara Antarja bekti kula, ya Petruk tak tampa. Mbak Keke kok. Ndara Antasena. Hus. Antasena, Antasena. Kula ngaturaken bekti nggih? Ya, Gong tak tampa caidan. Nah. Aku ya omong ya ngawur kok. Ndara Gatotkaca bekti kula, ya Bagong tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih, Den? Ya Bagong tak tampa. Pripun enten napa niki kok ding gruduk tekan karang kadempel. Kek. Aku nampa sasmita. Aku nampa dawing dewa yen to aku supaya cedhak lawan Kakek Semar. Sebab miturut sasmita ingkang dak tampa, jare Kakek Semar bakal duwe gawe, ya bener apa ora, Kek? Pripun to digawe napa? Kula niku ora digawe napa-napa, Kakek aja goro. Arep Antasena tak anggap mung orang ngerti tata krama, orang ngerti unggah-ungguh ning aku iso maca karo legetane penggali Kakeke Semar. Padha karo sasmita sing wis tak tampa, mula kang wektu dina iki aku tekan kene arep bantu karo Kakeke Semar. Kakang Gatotkaca semono, Kakang Antarja semono. Apa sing dadi bot repote Kakeke Semar, aku bakal sak biantu. Wah, jan. Kula niku gumun karo sampean. Piyai nom kok lanti ping panggraita ngungkuli karo sing sepuh-sepuh. Kula niku dereng ngomong karo sapa-sapa kok sampean wis ngerti karo napa sing kula gayuh, napa sapa sing kula jongko. Nggih, matur nuwun nek niku pancen lahir batin sampean ajeng bantu karo Semar ning. Kula nuwun sewu, gandeng niki wau kula entuk kabar nek Semar niku ajeng diancam patine. Lho. Sapa sing ancam patimu? Mboten sanes para Soto Kurawa. Lalu putih Kakeke Semar apa? Kula niku wis biasa karo Kurawa. Kurawa niku nyawang wong ora luput ora kleru mesti bibidana mesti ajeng dipateni. Niku pambekaning Soto Kurawa.
Mula nek sampeyan ajeng bantu ale kula, kula manut mang bantu kula ya gelem. Sabiyantune sampeyan sing matur kali kula njaluk dibiyantu, Kurawa aja nganti mlebu sapon negara utawa ing Karang Kadempel. Mangundurke. Diundurke alus nggih monggo kasar niku kula pasrah karo sampeyan. Wulah. Nek ming Pak Dipat niku para soto Kurawa aja kuwatir. Yen to bakal ganggu gawe karo Kakeni Semar nggone bakal duwe gawe iki. Aku Kakang Raja Kakang Turjo sing bakal nrenggalangi para soto Kurawa. Nek ngoten matur nuwun, matur nuwun. Mundhak sami rawuh wonten ing mriki mang petuke sak jawiring rangkah Karang Kadempel. Mengki nek perange teng Karang Kadempel ndak akeh kawula sing padha kesemyok ing ngaradan. Jaluk pamit yo kek ngatos-atos Kakang Semar nyuwun pamit. Ndara Garko sing ngatos-atos. Siwono untuk aku nyuwun pamit. Ndara Turjo ngatos-atos sampun kados lari alit nggih, Den. Surtayu ya. Lah kok ning Karang Kadempel sowan kakene Semar, Pak De, ya mung kepengin tetinjo marang kanan Karang Kadempel. Lah kok dadi soto kula dambyak-dambyak. Lakune arene ndi, Pak De? Pancen nedya bakal ana ning Karang Kadempel wigatine ngemban dawuh timbalan ing Kanjeng Koko Prabu Ngastina. Yen no para soto kula ki nen boyong Semar Badranaya. Upamata Semar ora gelem diboyong marang negara Ngastina, Semar bakal dibondo tangane krincung sikile. Ewadene isih bondo, Semar bakal disampurnake tegese bakal dipateni dening Kurawa Antasena. Semar ora kleru ora ruput kok dijongko patine. Antasena sing ora entuk, Pak De. Lho. Kaya palangi karping para soto Kurawa pancen kepara nyata. Yen ngono aku kudu sing nyingkirke Antasena. Yen aku iso nyingkirke Antasena, klakon ketemu karo Semar. Ayo, gage. Yen pancen kowe iso nyingkirke Antasena, singkirno. Ning sisip sembile kurang-kurang bejane aja takon dosa. Babati gaman lak gulungi gendiramu kene marganing patimu sing olena prapteng lalis, Pak Disurtayu. Oh, my God.
Edan. Ayo, ojo mlayu. Senong, gue sedulur, oh bapamu. Lo, ora boso araku, gatel loco. Siwo karto marmu, gelem bali obora. Ora gelem bali laku, tak gimbul, das mah keparat. Orang nganggu toto kromo, karo wong greng. Oh bapamu, mati teneng aku, panggau tayoni. Wihai! Mati, weh! Yo, dasar poro nyoto. Lakon mati dening aku. Ayo, panggau tak. Semar mboten ajeng lakon diboyong ten negara Ngastina sebabe sing tunggu Semar ampuh-ampuh. Sing tunggu sapa? Antasena Gatotkaca Antarja. Kula semanggaken. Man mundur mawon. Kurawa kene mundur kabeh aja nganti ana korban. Ning nganti enten korban sampean kali kula sing ditutuh karo keluargane. Mundur mawon. Mundur man.
wong telu sing gelut iki mau sing tak paido ming kowe. Lho kok kula gelut kira ya sing gunake keterampilan. Gelut kok ming. Angger kowe di aduh. Kok kaya ming guyan to? Man, sampeyan ampun ngece. Mang rasake se Antarjo. Sama nek nganti ora mlonyo awake. Antarjo niku nek ngonten ing kene nyembur. Nyembur nggih. Teng awak tiba niku upase kemranyas larane ora jamak. Mula sampeyan ampun ngawu gawar-gawur nek ngarani kula mengi tok-tok di terus tiba di terus tiba niku. Ning le perang nganggo tenaga ora mung sak penake dhewe sampeyan ming tengok-tengok dawuh, tengok-tengok dawuh. Nek ming jawuh kok iso wae. Muga-muga temu Antarjo di raine men modar. Kok nesu ta? Wong genah kene iki ming genahke kok malah nesu. Rumangsa aku kok sarwa ora kepeneran. Sapa sing arep maju? Kecamplok, Man. Kecamplok dengurmu. Mulane wonten wong ajeng maju pulang niku ola celila-celili. Ola ngebabai dalan iki anjege capeng kok malah tetengok teng liku. Oh, po. Rene wae. Ajeng kula camplok ping pindho. Aku iki arep perang mungsuh anak-anak pendopo arep perang mungsuh kula aku. Nek pancen sampean wani mungsuh sampean mau. Sing jelas kula menang. Dulur Asembrono. Ndang to. Nek pancen maju maju wa. Onto Cina. Apa Pak Di? Kowe sing ngalake Cultayu. Heh? Kowe sing ngalake Cultayu. Hooh. Kalau tomarmu kala-kala Jawa. Kakang Garukojo. Aja tomo kala-kala Jawa. Kakang Antarjo. Berarti we mung telu. Iya. Aku Kakang Garukojo, Kakang Antarjo. Wedan. Ya wis pinake. Munggo gawa linggis tak linggis ndase. Kene iki ngrungokke tenanan kok ming etung-etung cacah, men sing ming sensus. Marahi mangkel tenan. Sapa sing arep maju meneh? Sapa sing arep cari muka? Wela. Wis nganggo salto bareng. Nopo cit? Lele capeng ngrimpet sarung suwek man. Tak salin sih. Iya. Sarungnya sapa kuwi? Gegegegem nek teng rika. Delok. Iki lho. Ana tulisane SNK. Iki nggonku sengkuni. Kampleng kowe. Nyi le man. Maju tenan. Mama maju tenan. Mumung suwe sapa? Antarjo Gatotkaca Antasena. Wah. Edan. Ampo kabeh. Heeh, wani ora? Wah wani. Kira-kira antaraning telu kuwi sing tok pilih sapa? Sesak sae man. Ketemu Antasena, Antasena kula pateni, ketemu Garkaca, Garkaca kula pateni, ketemu Antarjo, Antarjo kula pateni. Nek ketemu telu-telune kok kula sing mati. Pas ta? Heeh. Wis gek menyang. Nun, gek menyang. Sumbar sik. Tumbar. Sumbar. Tumbar nggo ngeceri mripat niku.
ora emosi, Man. Niki lho serban, Man. Lho serban iki. Waduh, Pak Iraimu nek. Sik, Man, sik. Ngopo? Ana semut mampir ning moto mbambangan ning uyuh. Ha iya. Peperih. Ha iya. Antasena Gegatut Kaca Antarja. Pak Di Citraksi. Dasar keporo nyata. Kok kowe menang karo Susur Tayu, menang karo Kekarto Marmo, menang karo Asatama. Lulu lumrah. Neneng iki gembong-gembonge Kurawa. Iki pen-pen. Tak ajar anggrek leru tak ajar kowe. Iki pen pentrolane Kurawa. Wes tau mama mateni kucing telu. Jit, nom mbok gek mangkat jeli aku weruh lek ngomong. Wong nantang kok dipenging. Maju Pak Di. Njaluk mati cara piye? Kokos nol Khotimah. Nek iso mati sing apik. Lah mati sing apik kene. Kebruk istilahmu modar kowe. Kowe dian. Kakak karo wong tua kok ora sopan. Sisi sirahe wong tua dikepruki. Tak pasrahi kakang garu kocok, kakang garu kocok wis sagu nugel gulumu puntir. Sirahmu tugel. Mati dening aku. Edian sumbare medeni kabeh. Terus tantor jenek ketemu aku areng apa? Sembur mlonyo hawamu badhe. Edian. Ururung dibubuti wis dikae mlonyo. Aja maju, Jen. Antasena, antar. Syukur. Wong kon maju ket mau kok dadak cerewet, Mbak. Watuk kowe syukur. Antarjo gegetut kaca Antasena. Aja maju mbok siji. Maju bareng legane katiku tinggal lunga dadi kowe. Suasu mangkel Allah lengen teni kita nanan bareng nantang kok minggat ngalah awi gumun karo Kurawa ya rumah saku ya kadang kalau sok gawe seneng kadang kalau sok gawe mangkel lek arep menyikapi iki kepiye nanti bingung malah indak indi Pak Di Citraksi mau nanti neng kana nantangnya kok bisa aja iya ya kondok kan ini duntangnya Pak Mbah Cit nanti weh Satrio kok ndekem neng kandang pitik ki ngapa ya? Ngapa? Maksud e? Oh, kon meneng. Nek kon meneng ki le ngono pisan bae. Kakak-kakak kami sosoreng. Bar maju ora golek-goleki mungsumu. Omong nek kuku kula omongan nek kula mah masuk angin. Oh ngawake kowe kemringet kok masuk angin. Gejala usus buntu. Ora ana apa-apa kok gejala usus buntu ki apa ta kowe? Ajeng orasi. Apa? Ajeng orasi. Orasi sing dibelek lho. Operasi. Orasi dengkulmu mlocot. Iki rasane wis kelangan lho, Cit. Iki rasane wis kaya ora perang lho. Lagi ngesu ben pun kajeng atas aku punya aja es ben luweh ora maju tenan ayo Kurawa sapa sing ketok duduki ya Antasena
pun den Kakang Semar wonten dawuh aku kok ora iso mitung nganggo narak sing ganep kemarangipun monggo janjane kowe iki ora klebu wong sing wigati tumraping para Pandhawa umpama Pandhawa kuwi dipateni yen pancen sing mateni kuwi pinter mesti iso mateni para Pandhawa lah kok dadi kowe ora ngerti kentang kuwi ning lakon kok ngerti-ngerti diajab patine karo para Sata Kurawa ora aku sih aku tak takon karo kowe kok kowe iki mesti nampa lakon ngene piye to Semar lakon iku adile mung kudu dilakoni mongko sing nggariske lakon ning jagat iki para dewa apa kowe ora kepengin gugat ning kayangan apa ora kepengin sowan ning kayangan kowe takon karo Bathara Guru apa to sababe lha kok dadi kowe arep dipateni Kurawa iki janjane perkarane apa mongko kowe ora ngerti lakon iki ora ngerti kahanan iki kowe ora kudu mati mergo Pandhawa dijongko patine dening para Sata Kurawa mula tak jaluk kanthi banget Semar kowe gugat ning kayangan takono para dewa kowe iki wong ora salah kok diluput iki karepe piye nek kula munggah teng kayangan sing tunggu karang kadempel sinten aku mengkene anak-anak kula do melu ya Sven men do ngerti kahanane bapakne ngoten ya ha nggih kula mengkari manut kula nderek ngendika sampean nek kula kentakon karo Manikmaya adhi kula apa to sababe kula ora luput ora kleru kok dijongko patine kaya kula tak takon nek pancen wangsulane ketemu nalar kula trima ning nek pancen niki kabeh digawe dening para dewa ajeng kula tanjeke salah kula apa luput kula apa karo Manikmaya Bapak teng ngendi, Den? Semar teng ngendi, Dora? Semar neng ndi? Boso. Anu Semar teng pundi? Bapakmu Semar munggah. Loh, padahal bijine elek lho, Tru ya. Ora munggah kelas ki ora. Ha piye? Munggah ning kayangan. Munggah ning kayangan kersane Ndara Baladewa. Oh. Ah, sebabe pancen bapakmu takon munggah ning kayangan takon gugat marang para dewa. Lah bener apa ora? Lho, masalahe napa kok kon bener apa ora iki? Bapakmu ora ngerti apa-apa kok dijongko patine karo Sata Kurawa. Monggo nek nganti iki mawon ora ana anak-anak Pandhawa, Antasena, Gatotkaca, Antarja, mesti wae ora ana sing sono nggalangi kidane para Sata Kurawa. Nek ping kowe wong telu wae kekuatanmu sepira mungsuh Kurawa? Bapakmu mesti mati. Ya toh? Nek bapakmu mati terus lupute apa? Klerune apa? Sing kepengen patine bapakmu iki janjane sapa? Kurawa apa liyane? Mula bapakmu takon gugat ning kayangan. Nek pancen Bathara Guru iki engko modratake bapakmu pancen kudu dijongko patine, bapakmu takon ora trima takon ngamuk ning kayangan. Weh, le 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 le. Le. Are ngopo reng? Lho, anak mbarep e padake. Nek nganti bapak ana apa-apa, oh cilik loro gedhe tekan ing pancen kayangan sapa sing ngukup nyawane bapak aku melu tro mati maju kok arep nggo pancatan dasku ta lha lha arep munggah nang kayangane bapak ora wis tau omong lho kowe do iso mabur nek mancati sirahe dulur-dulure garing mamak ceplok 12 gini toh saya masalah aku gak terus orang mancat sopo ayo karena aku kari dewi neng dunya ini gue ngopo kualat gue ratu ya rawani aku bujumu dundang bujumu dundang pancat meniso mencolot tekan kayangan mana ya? Iya Tariam wonten dawuh Mas. Edian. Bojomu lemu banget ya, Gong. Abangane dedak e. Abangane dedak dengkulmu ora padake apa ora. Guys, guys, Tru. Ya,
nyusul bapak nek tak susul ndak tuman bae. Ngono, aku ngoyo nyusul aja kowe. Meneng ya ya mak karo nang kayangan. Lamet iki nggo srana wae ya. Ora iso munggah ta ya. Kersane ajeng pancat to, Mbok. Sirahmu. Niki senes sirah. Ha padha karo sirahmu. Gedene padha. Kuwi iso nek dinai wig. Sampe arek umbul gedhe apa diserang. Ora sugudo padha. Senengane kok kaya kotel ora. Wis, ora usah. Dewet wis. Kene rada dingklo. Nggih. Bojoan. Wah. Kok jero banget ta, Yem? Dalem beliau. 3 meter setengah. Edan. Pun gebon. Ya, Tru, tak susah, Tru. Kurang ajar ratu tinggu dolan sak penake dhewe. Ha muga-muga kelakon penjangkamu kek aku wis rampung nyingkirke Kurawa kek. Antasena Pati Bolo Dewa. Iya. Gosek. Sampeyan nang kene ngopo? Lho, aku rene sowan Kakang Semar. Lah saiki Kakang Semar endi? Anu apa jenenge? Aku ora weruh. Sampeyan mule rene bareng karo Kurawa to? Ora. Ayo ngaku. Ngaku sampeyan. Bareng karo Kurawa ya to? Ngerti aku tumandang Renggalangi Kurawa mak gedhe Baladewa nyelingker liwat dalan liya terus ketemu karo Kakang Semar saiki Kakang Semar tok ringkes tok bondo tok krincung sikile tok bondo tangane ngaku ora Antasena kowe aja edan aku ora ndeni apa-apa karo Kakang Semar nek ora ndeni apa-apa karo Kakang Semar kok sampean nyelingker saka mburi ora ana wong nyelingker wis ngaku ora. Kini orang aku keripian dari gerojokan gak kuyut tadi tengis tangisan. Lho, sing ngomong apa? Apa sampean perlu tak peksa ngaku? Caramu maksa bola dia piye? Tak jotosi. Lho, aja edan kowe. Aja edan. Apa itu arto jotosi piye? Mergo sampean dari jalanan ilangi kakeke Semar lan para kawan liyane. Nek sampean ora gelem ngaku, tak anggap sampean kongkonane Siwa Ngastina ngene bakal mboyong marang Semar Butranaya Antasena. Aja edan. Aku ora ngerti apa-apa. Ngaku ora. Aku ora ngerti apa-apa. Ngaku ora. Pena wong edan, edan wae. Kon mate aja edan. Edan. Ngaku ora. Hei, aja edan ora iso. Piye? Ayo nasibmu, Gong. Terus ora ono to, terus ganggu terus. Aku dibantu. Ya piye wong kene iki kekuatane mure. Truk, truk. Truk. Oh, mujeki kowe. Iya. No, gandulan iki. Wis. Yo, ditangkap. Hop. Yo menang wae lho, ora obah lho.
mergo iki aku mung saka dayane lek ku mencolot ki nganti iso mabur niki. Nek kabutan wong kok ndak malah medun aku ya. Oh, aku melu ya, Tru. Nah, aku ora dijak, aku ora iso mbelani bapak. Kudu mbelani anak kok ora mbelani iki piye. Ha iya. Kowe carane tekan kayangan tok gantung ngene iki aku ora masalah. Yang penting aku iso tekan kayangan. Ha iya nek ora ngono ndak ora ramu. Heeh. Truk, ngopo? Medun sik ya. Lah ngopo? Awe cenanangan kok. Cenanangan piye? Liwat papringan e. Sarungku kathokku keri ning papringan e, Truk. Delok ndak aku wudu. Ora apa-apa ning dhuwur ketok e. Ora ketok apa? Ya ketok. Ndak sik gedhe. Ora ketok piye? Engko nek ngono tak sili sarung ora usah trewet. Ndak slak ketinggalan bapak. Oh ya. Ini sopas ya, Truk. Heeh. Bathara Guru nggawa Wadyabala Dewa telu cacahe, Semar nggawa Wadyabala. Wong nekat telu cacahe. Kakang Ismaya. Manikmaya iya. Wonten menapa dene jeneng andika Kakang Semar rawuh wonten ning Kayiwangan. Guru. Pancen niatku aku arep nanjeke karo lakonku sing bola-bali tak lakoni ning jagat. Ora kaya sing nak lakoni sak gedhagan iki ora beda. Pendhak-pendhak Kurawa rembugan, pendhak-pendhak Kurawa mateni Pandhawa, Semar mesti kesembyok ing aradan. Semar mesti melu-melu dadi undering perkara. Tegese Semar ora kleru ora luput melu Ardi Jongko patine iki janjane aku tak takon. Iki kepiye to perkarane? Inggih. Inggih piye? Ayo kowe bloko. Sejatosipun pancen saestu kula ingkang nginger kiblatipun para tiang-tiang saking negari Ngastina. Tumuntun kula menika nalindraning para dewa wenang damel mubah musi ing manahipun para titah menang damel lampanipun para titah tumunten kula ingkang nglebeti pemanggih menawi Semar utawi Kakang Nayantaka kedah sirna panci mekaten Kakang Nayantaka kula ingkang dodho dhateng lampan menika Kakang Semar. Kosek kok kowe iso omong kaya ngono? Aku saiki tak takon karo kowe jane luputku apa salahku apa? Aku wis trima urip ana ing jagat. Aku trima urip ana ing donya. Kowe dadi ratu ning para dewa. Aku ora tau ganggu gawe karo kowe kok kowe pendak-pendak ganggu gawe karo uripe Semar. Mongko jagat karo kadewatan kuwi adoh parane. Amargi kula menika rumaos sakit manah kula. Lara perkara apa? Sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kalian kula, namung wonten setunggal titah ingkang boten nyembah kalian kula. Mboten tata krama, mboten basa. Inggih menika Kakang Nayantaka, inggih Kakang Ismaya. Wah, wis mingerke blate kok piye?
Aku ki kakangmu lho, Guru. Aku ki wong tuamu, aku ki kakangmu, aku ki dulurmu sing luwih tuwa. Lah kae. Kae. Aja sembrono. Kae nek nganti ngenengi apa ta apa? Isa katriwandan. Cekelen sik, tak leren leh kumayang. Daripada kenapa-kena. Kowe sembrono ora gek cekat-ceket. Bleseke dengkulmu mlocot kuwi. Enak ijek urip terus mak cenut ngono, Pak. Kowe iki ngrembug apa ya, Pak malah? Panjen Bagong iki panjen kurang ajar. Kowe iki ngopo emer ora ana wong kleru kok. Aku sing disalahke. Aku tak takon. Aku wis ngalah karo kowe kok isih tumindak kaya ngono. Aku iki wong tuamu kok aku kon basa karo kowe nek aku niat biyen kowe ora dadi dewa. Nek aku gelem matur sak nyatane lakon sing kelakon kowe ora bakal dadi nalindraing para dewa. Ning mergo aku karo Kakang Tejo mantri nalika semana trima ngalah, kowe dadi dewa, kowe uripe ning kayangan, aku uripe ning jagat. Donyane wis beda. Ning kok kowe isih duwe rasa sengit karo aku. Karemu piye? Kakang Nayantaka piye? Pancen saestu mekaten. Badhe kula silak ana tanpa guna. Sakmenika ngaten kemawon. Menawi Kakang Semar mboten saged pejah mapan wonten ing Madyapada, tumuli sak mangke langkung prayogi menawi Kakang Semar pejah wonten ing kayangan. Lho, kok ucapmu kaya ngono? Kula ingkang badhe nyampurnaken gesangipun Kakang Nayantaka. Weh, lah, Gong, sabar, Gong. Sabar, Gong, sabar iki ning kayangan ora nekat ora. Wah, keloro-loro artiku krungu suarane guru tanpa murid. Sapa guru tanpa murid? Bathara Guru kok guru tanpa murid? Dadi pancen wis mbok niati to? Estu sampun kula niati. Kula badhe saya kuncara, kula badhe saya ketingal dipun ajeni menawi tiyang ingkang mboten nyembah, mboten basa kaliyan kula sirna saking lumahing bumi kreping langit. Wah, pancene iblis tenan. Pancen wis ora kena disewowo. Pancen kowe pancen nek lagi kepanjingan jiwane iblis. Ora mantra-mantra sipating dewa. Ning kaya pancen kowe ora pantes dadi dewa. Nek kowe pancen niat arep mateni karo Semar nyampurnake Semar. Ayo. Rupak wani jembar wani kula ingkang badhe wantun dhateng Kyai. Pancen setan kowe. Iki nuwun gareng areng apa? Iki sapa iki? Ulun Bathara Indra. Wah, keparat kowe. Areng ngewangi bapakmu kowe. Kowe ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakmu. Ayo, aku ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakku. Kesusur-susur ya, ayo alon-alon. Ayo, rupak wani jembar mani. Wilah wani karo dewa sing tak wedeni apamu. Stop. Sapa iki? Bathara Brahma. Wela, nyilih rek, Tru. Lho. Nyilih rek. Kuwi dewane geni to? Heeh. Nek pancen dewa-dewa ning belane Bathara Guru, aku sing ora nrimake tan trimane Petruk Kandung Bolong obrak-abrik kayangan. Iki Bagong. Heeh, ambek dewa damai wae. Damai piye rasa gelut. Wah wis dadi gelut rame kok damai. Aku wis dewaning pepati ngono aku tak jabut nyawaku. Ora malah rekoso aku. Nek aku mati piye yo? Bojoku anakku piye? Iya. Iya. Gunane apa gelut ta? Mbok rukun. Ning pukulan Bathara Guru wis gelut karo bapakmu Semar apa awake dhewe ora gelut? Ning janji, janji piye? Orang itu jabut nyawa lho. Enggak aku kalah nek kowe jabut nyawa. Aku ora iso jabut apa-apa ya. Ngene wae. Enton jabut ning liyane nyawa. Yo. Ayo wani ae. Aku ngerti kowe ngaren jabut jenggotku ta kowe. Heeh, kemlawer ya wis liyane jenggot yo.
sak kegem yo. Ora kata kaya tomat. Tomat dengkulmu mlocot kuwi. Piye sida gelut ora? Oh, kowe ora bali saka kayangan. Aku tak pateni wae. Weh, lah pati kok diame-ame. Ya omah dipati. Mungsuh Bagong entuk mungsuh tenan. Wah, gaglak lima, gaglak segamu. Ana ora? Ora ana, ora ana sanane. Aku apa-apa doyan. Digatekke kok, Gong. Aku ora jelas e. Aku mau ngomong apa? Emang apa ta? Baikul. Wah, diwas tak gaweke wadah idu. Krungu ku paidon. Ya ampun, Gong. Aku kudu piye menghadapi dirimu? Sopeng. Obat. Aku ora ngerti, aku mau ya ora cetha kok. Pertama tak ulungi rek ya ora gelem. Awak muni Baikon kok tok kei rek. Ora adoh banget to. Bareng aku muni Baikon kuwi oke. Aku digolekke dus. Kon nggo idu anggap aku mau masuk angin wae piye. Maaf, Tru, maaf. Ora jelas kok ya. Tanggu nyemprot kewan-kewan ini ram lebu neng jari wong bola bali wis cekat-ceki cekat-ceki kok Petro dalem Pukulun menengo dhisik iki lho Bagong iki lho Pukulun Bagong kena ngopo Petro wah sampeyan nek kula critani malah mangke malah mboten prayogi ora crita-critake lho Tru ora isen aku aku iso ale wis sudah rungone ayo ora nek omong njaluk ki seru, seru mlebu mik. Oh. Sah payah ora. Meh padha lho. Ah iya wis ngerti. Paidon. Baikun. Ha padha ta? Berarti aku kan ora salah-salah banget. Oh salah ya wong semprotan kok karo dus. Ya ana hubungane lho, nek bar tok semprot kewan-kewan ki lebokno dus maksudku ngono. Ora. Senake bungke cahe dan. Senake kancane dijaluk. Guru. Eh, pokoke njaluk pupu. Guru. Pupu dengkulmu mlocot ora. Ayo nak krungu ayo. Punten dawuh Pukulun. Apa ing kita rembug jroning kayiwangan sayekti ulun wis ngawuningani kebangeten timen. Apa kita ora mersake kalau Semar, ora mersake karo kadang kita. Semar wis gelem urip ana ing jagat, mongko Semar tanpa derajat, tanpa tapangkat, tanpa bondo, tanpa dunya. Uripe Semar kaya wong popo. Mulandara uripe sarwa sekeng, sarwa ora kecukupan, sarwa ora duwe, mung dadi titah lumrah. Kita ing kedunungan derajat pangkat bebasan sundul langit derajat pangkat lan semat kita. Nanging teko kita isih duwe rasa gedhing keburu sengit kelawan Semar. Mung mergo nggon kita kuwatir kelawan Semar, sabab Semar ora gelem basa, ora gelem munggah-ungguh, sarta ora gelem nyembah kelawan jeneng kita. Apa isih kurang titah ingkang semono akeh wis padha nyembah kelawan jeneng kita. Semar kuwi wis rekoso Manikmaya. Ismaya kuwi wis urip ingkang kebak prihatin lan popo cintraka. Kena ngapa isih mbok gawe supaya titah
ing mapanan negara Ngastina padha sengit lawan Semar pekasan jongko patine Semar kebangetan timen kahanan kita mulo Kang Sangga kuwi kanggo sarana nggon kita wis gendak sikara lawan Semar Badranaya Bathara Guru ora ketang ngamung sedhela kita kudu ngrasakake urip kaya dene Semar Badranaya mandi ucaping kuwon Bathara Wenang. Kulun kula nyuwun kawelasan sampun kados mekaten. Weh, Semar ana loro, Tru. Sing asli sing endi? Kae cetok sing mburi di mburine bethuk purpurun sang Hyang Bathara. Sapa kae, Tru? Kulun Bathara Paut, Paut dengkulmu. Cah cilik ayane klitian ya, Tru. Kae iki dewa ya, Nyuk. Kae iki dewa malah Bathara Guru kalah derajate karo kae-kae mbahne Bathara Guru. Masa? Kok untungnya apa tuh? Wah aku nak disotke dadi ular tenan lho ora sembrono tuh kong kulo nyuwun pangapunten wis kita kudu ngrasake dadi kaya dene Semar rasakno urip kaya Semar kuwi ora entek Badranaya wonten dawuh kulo ayo kita ora ketang sedhela dadi yo diwaning para dewa mapan ana ing kayiwangan sak tutuk kita nggon kita mapan ana ing kayiwangan Surabaya. Semar ing kedadian saka Bathara Guru kita momong anak-anake Semar ing kebak kurang ajar. Bagong kae yen karo Semar bapakne tumindake kurang ajar ning Semar meso sabar meso ikhlas rasakno yen dudu guru ngaku kurang ajari karo anak-anake Semar ben kita ngrasake kaya ngopo sengsarane kadang mutuwa isma yo nggone urip ning alam padang.
gareng suarane ra ngono kuwi. Semar suarane alus. Ora tambah-tambahi gong ora. Tak ajari. Bagong aja edan ulun Bathara Guru. Sing ngomong sapa? Kowe ora sadar ye. Wis malih Semar. Apa iya? Mbawae digrayangi. Hmm, kowe gedhe banget to kopek. Ora ta ya? Aduh. Lolo gareng. Kepiye iki? Mun didhawuh mangdianipun Iwang Pikulun padha menang. Sampeyan kudu nderek kersanipun Iwang Pikulun padha menang. Kapure semados Nyemar. Ulun ora iso tiru kaya suarane bapak kita. Bapak kula niku Bapak Semar dudu wito. Bapak kita iki bapakmu. Lah iya. Mula ben diajari Bagong. Bagong aku ajarana. Kan ngopo ajari apa? Maca nulis. Ora. Diajari. Diajari nyopir. Aku ajarana supaya kaya bapakmu. Domongi nek bapakmu nek ngendika. Ayo kowe jamprengke. Ora masuk. Kene ora nganggo belajar secara militer. Ojo Bagong, ojo. Ojo apa? Ayo, tirake. Tro? Hmm. Ana layang saka sapa? Saka Mas Waris saking Hong Kong. Badhe nyuwun tembang lingsir wengi kang nyekar Bu Prastiwi kula kintun kagem sedaya sobat ngebiar. Bongkong kok layangi tekan kene. Iki paling luwantar streaming terus dikon nuliske. Ha iya. Sone aja gelem nek kon nulis ngono ndak. Muga kae tembang. Ha iya. Gek pun belajar, Pak. Ngono. Wes lumayan. Blegegegugeg. Blegegegugeg. Rada kasar suarane, rada kasar. Dasar kowe ngelek wedi. Aja kok ngendur ngono. Ngelek wedi ora. Ngene, blegegeg ugeg ugeg. Blegegeg ugeg ugeg. Ah. Sadulito, sadulito. Lit lit mel-mel kok lit-lit. Ben iki diwalek men rada beda to. Ya. Lit lit. Ndoro. Kedawan. Ndoro. Ah. Wis sampai. Wis gak ning mburi. Iya. Bagong. Wah. Gading. Wonten dawuh Rama Pitu. Wonten dawuh Rama Bagong. Wonten dawuh Rama Gering. Kang nek isone mengono kae terus iso ngetarani lho, Bang. Koming Bagong, Pitu, Gering. Eling-eling dioper. Aku tengok kene kok. Kowe rono. Madi mundur. Aku iyo Bagong. Wah, wis lah. Mana kaya nganu lho. Iku nek ora ngomong dantil wae engko ra njur. Bagong, ayo rasak karemu wis dipasrahi kok kowe. Nembang ya, Tra? Iya, yo. Mumpung iki wancine gara-gara. Gara-gara iku dune wong telu lho. Kowe kok wong papat. Sing siji dipendem ya, Tra? Iya, yo. Bagong. Anggere diancal, Bagong. Ngono ora muni tendang wae. Bagong. Engko ngak aku muni Bagong, ngono ya jarane Bagong. Ha iya wis ben ngono. Seneni aku ngliriki ngopo e? Jarane kaya Bagong. Nembang sing kepenak. Ayo, are nantang apa kowe? Nembang sing kepiye manut aku? Iya. Pamundutan lingsir wengi saka
penggemar sobat ngebrok ngebiar ngebrak ngebiar katur ya kuwi lingsir wengi sing kepareng ngaturake ya kuwi Ibu Prastiwi ya tembangnya apa pak? Intel wengi lingsir salah bagus ya neno neno nganggo bawani ora bawani yo barang miring iki pun ditransfer weh niki mas niki ya ya syukur ya becamu 300.000 waduh meng lingsir wengi kok 300.000 ha nek ora aku mbok nggo nempur ya senengane mbok ya wis ben becane Bu Prastiwi kok I
wis diaturake rek lingser wangi nenanana bisa nindra nanenane nananenane nah krasa nendra ya ari duati nanenane nananenane pe yo rek mbuh lho kok mbuh iki pitu kowe ngrasake ora lingser wengi iki wangune dilanggamke tung tak tung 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 ah ngono nek digarap ndangdut yo apik ha iya coba saiki gendhi kowe baraku ki ha kowe meneh tanduk tanduk rusak ya ora apa-apa tak gendhi sing alusan ya truk ya iki mau pamunulan saka Hong Kong. Wah, aduh tenan nyuwun. Awis ditransfer. Mbak Prasti wis dilebokke mesin ATM. Iya. Wis ditransfer 300. Iya, wah lumayan. Aku tak jajal nyoba. Ya mbok menawa ukurane cocok ya, Truk. Iya. Sopo? Mbak Elisa. Iya, ning aku nyuwun ora nembang sing gagrak saiki. Gagrak biyen. Gagrang biyen men padha prisa Mbak Alisa iki ora mung pinter podhang kuning. Heeh. Jane upama dhek iki ditari kon nembang ngono kuwi ya jane jeli kon nembang podhang kuning terus kening garing penonton ki wis ngecap nek Mbak Alisa iki si podhang kuning mula ya wis ora iso selak tetep. Jane ya terus jane ya jelen nembang podhang kuning iki karepe arep kepengin nembang liyane. Heeh. Kaya si Ikawi. Kuwi jane ya jelek kon nembang gubuk asmara iki jelek. Heeh, ning gandeng kabeh iki do nyuwun gubuk asmara kika ya wis kaming kare nuruti permohonan audien. Waduh. Audien ya apa? Salon. Lho. Kaya audio. Momen to terus omong-omong terus. Iya, iya, iya. Audien heeh. Yo, Mbak Ika Mbak sapa? Elisa. Heeh. Karang sing ketok saka kene Ika tadi. Oh apa? Nek dhewe. Ayo anusa. Heeh. Nggih, kula minangkani pamundutan sik wau dalu mawon. Lho. Ale wayangane mau bengi kok. Lah nggih, tapi niku kan diklip kala wingi diklip niku diparengke kula niku nyuwun napa? Ular kambang. Mengke ndak anu kecewa. Heeh. Kecewa. Heeh. Kecewa. Kecewa, kecewa ya. Iya, mangga. Wah, iki lagi pertama kali terjadi. Nggih, niku mawon pelok mboten. Mula adus to, Gong ora. Mayang kok kukur-kukur. Adus dasmu e. Aku adus ya, Truk. Iki pancen kringete iki nek wis muni kringet buntet ngene iki. Wah, wis ngrekoso anggere muni tak nggoni surjan ngono. Celeki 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 celeki. Kabeh awak. Lah iki kipas angine ora ngedep aku. Ngedep ngono kok. Edan tenan kok. Oh, delok iki tanganku penuh dengan merah-merah bintik-bintik merah. Kaco iki mesti ora mulus meneh awakku. Aku kulite kan sensitif. Oh. Ayo coba mangga. Becik apa? Wong urip ning dunya. Dunya. Oh,
mematahkan anggapan-anggapan miring terhadap Elisa Orcarus Alaso. Ya. Kalau Elisa itu hanya bisa nembang podang kuning dan lali janjine ataupun gubuk asmoro dan kadung tresno, tapi ternyata tidur. Tidak, tidak. Elisa bisa melantunkan tembang yaitu ular kambang. Ini luar biasa karena ini tidak semua sinden bisa melantunkan ular kambang, apalagi sinden yang kelahiran notabene. Notabene, notabene bukan kelahiran Jawa asli, tapi ada darah-darah yang lain daripada yang lain, atau darah dari luar Jawa. Tapi nyatanya Elisa bisa mematahkan anggapan miring terhadap orang-orang semua itu. Teruskan Elisa, semangat berjuang. Kadang kalau ada yang ditemukan Elisa ini apa yang nembang podang kuning itu salah, anggapan seperti itu salah. Elisa itu kan nembang apa-apa itu apa itu ya. Saya belum ngerti ke penjenengan itu kerso nembang coro kuno kaya itu anca-ancalis gong, reng ngomongin sih ngapa itu, kalau kita ngomong apa kamu juga pleset ke ora. Maksudnya tembang-tembang coro kuno atau sinom parijoto ular kambang micil ketoprak lansak piturute teru. Kuwi kabeh iso ana wae saya moncer. Iya. Gentenan, gentenan ndak ungkur adil. Ayo iki genti sing mbak sing urung nyekar mau ya teru. Oke, sing urung nyekar. Mbak Tiwi coba. Iya. Neng kono wae rasah ngadeg-ngadegan. Ser. Yo. Are nembang apa? Klasik. Klasik. Oh, ajar klasik ora ming sekonyong-konyong koder. Rujak jeruk nggih. Hah? Rujak. Rujak jeruk? Nggih. Oke, cocok ya ini iki. Ngadang neng tengah lawang. Apa cakepane terserah kowe. Sikro kang bola tumin. Kok njur suluk ora. Terus taso rawi yoga. Wiluga. Yoga kaya buta. Ayo mbak, monggo. Rujak
apa kang tok tandangi apa tuh? Cakepane apa? Ambok benis terserah mukita tiyo jampi rujae rujae kinacar jero neng layah neng layah neno lombok rawit kula jawa lombok rawit Neti, itu matil pokoknya. Ngelmu itu. Iku. Sendirinya
Tegesekas tegesekas kasidi kanto sani setia putya setia putya pangakase terangko Pandra Sarwarokmo Ranggeng Maniknara Nara Banyo kang so merat kenyaring tejo laliwa sisiring adit om wimbo kekonda mre mi tiuping maruto maruto mando Sabaran
mangambar komas samyo halengga neng dampar kencana sumunar prabanya lir Batara Indra kumelarang abai kang samyo sumewo Inon kati samudra pasang kata kang samyo trapsilo nganti cilengkang sabto pangandiko sang abupati Ya jagat pangestu ngoro ya jagat Dewa Batara Putu Prabu Ngamarta putuku Punta Dewa padha raja sapraptamu ning negara ing Wirata kene nggir Putu Prabu Nunamit pasang Kalimantabi tinebina iki lho duni dumawaing tawang towang Kanjeng Eyang tansah pinayenganing kawidadan niring sambi kala sawanipun ingkang wayahipun punta mboten manggelangan setunggal menapa namung keparenga ingkang wayah ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektinipun ingkang wayah kunjuk sandha pepadha paduka Kanjeng Eyang ing Wirata Kanjeng Eyang Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati Kanjeng Eyang Putu Prabu tak tampa karya bombong penggalingipun Eyang ora liwat pengestrinipun yang bayi tampan ono Putu Prabu Puntadewa kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Kanjeng Eyang Matswapati prayo gak nunggun mung adep ana ing datul ya negaring Wirata kene nggir Putu Puntadewa sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara Kanjeng Eyang putuku wong gagah wong jarot uwerku doro padha kanthi raja sapraptanira kulub Werkudara ana ing datul ya negara ing Wirata nggir Bratasena wah tansah pinayekaning kawidadan niring sami kula sowanku ana ing Wirata
Majapati kakekku. Aku ngaturake basaku katuro. Werku doro ndak tumpo karyo bombong penggalipun yang ora liwat pengestu nipun yang tampan ono ndak gegem dadi age jimat. Prayo gak nunggonmu ngadhep ngarsane pun yangkir werku doro. Kaya wis ora kurang prayoga praptaku ana ngersane Majapati kakekku. Dino samengko ana ing negara Wirata Majapati kakekku. Apa dene sira kula Arjuna prayoga nunggonmu ngadhep sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang wayah pun Arjuna Kanjeng Eyang. Kepareng kula ngaturaken sembah sumong kaping pabektinipun ingkang wayah kunjuk sandhepada paduka Kanjeng Eyang. Iya. Putuku wong bagus, putuku wong jarut, Arjuna tak tampa, ora liwat. Pangestunipun Eyang ing Wirata wae tampan ana kulub Janaka. Kula pun dinggo jimat paripih, dayanana ing kasantosan. Paring mangestu paduka Kanjeng Eyang ngamuwahana kabagyaning gesang kula Kanjeng Eyang. Lan mrayoga nunggonipun ngadhep ngarsanipun Eyang Yongkir. Pamadya sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang wayah pun Arjuna Kanjeng Eyang. Apa dene sira putu Prabu Ndarawati sawetara lenggah ana ing Datulaya negara ing Wirata. Putu sarawing putu Prabu Ndarawati eyang ing Wirata ngaturake karaharjan nggonmu rawuh ana ing Prajing Wirata putu Prabu Kresna. Nuning gemut munamit pasang kalimantabe tinebene ing ladeni demawang nawang tuwang Kanjeng Eyang. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang wayah tadah wadono. Dene ngantos randhat anggen kula sowan ngabiyantun ngersanipun paduka Kanjeng Eyang. Tansah pinawinganing kawidadan niring sambikala. Sowanipun ingkang wayah manggya widodane sekala sowan kula. Keparenga ingkang wayah pun Kresna ngaturaken sembah. Pangabektinipun ingkang wayah kunjuk ngersanipun Kanjeng Eyang Durgandana ing Wirata. Kanjeng Eyang Matswapati. Putu Prabu Ndarawati ingsun tumbak karya bombong tiyas ingsun. Ora liwat pangestunipun Eyang wae tampan ana, kula pun dinggo jimat paripeng dayanana ing kasantosan. Paring mangestu paduka Kanjeng Eyang amawahana kabagyaning gesang kula. Eyang Prabu Durgandana. Putu Prabu Ndarawati, iya. Sawise satata ngrira ngadhep ngarsanipun Eyang, Putu Prabu. Mesthi wae ana rasa kagiat penggaling Putu Prabu Kresna. Dene ing kelenggan samengko Putu Prabu ingkang wis nampa nawala saka Eyang Ming Wirata wonten wigatine surasaning nawala Putu Prabu Kresna ndak aturi rawuh ana ing negara Wirata. Bareng sira Putu Prabu prapting Datulaya mesti wae tuwuh tandha pitakon salebut jroning penggaling Putu Prabu Kresna. Yen to para Pandhawa dina samengko wis mapan ana ing negara ing Wirata Kanjeng Eyang. Estunipun tambuh sutaning manahipun ingkang wayah ing Ndarawati. Menapa to sababipun dene paduka Kanjeng Eyang hamboyongi dhateng sowanipun ingkang wayah ing Ndarawati. Nanging sasampunipun ingkang wayah prapta Datulaya negara ing Wirata. Wonten raos kagiat raos sing manahipun ingkang wayah ing Ndarawati tumunten sak mangke kula tata lebeting manah kula. Menawi dipun keparengaken kula hambatang menapa ta wigatosipun dene kadang-kadang kula para Pandhawa mapan wonten negari Wirata. Nuwun sewu. Mbok menawi menika wonten gandheng cenengipun kaliyan kodrating jagat ingkang sampun badhe lumampah inggih menika Brata Yuda Jaya Binangun. Menapa to sababipun dene kadang-kadang kula para Pandhawa mapan wonten negari Wirata sabab sasampunipun Pandhawa pundhat anginipun nglampahi paukuman buang wonten ing wana Kamyaka tumunten singitan wonten negari Wirata mboten kadenangan dening para Kurawa. Satemah ingkang wayahing Ndarawati tumunten lampah tapa mangambang wonten ing Balikambang. Sampun pundhat anggen kula nglampahi tapa wonten ing Balikambang. Tumunten sak mangke Pandhawa mapan wonten negari Wirata. Menika sampun mboten sagedipun selaki malih. Menika wonten gandheng cenengipun kalian kodrat jagat inggih menika Brata Yuda Jaya Binangun. Namung kemawon ingkang dadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang wayah ing Ndarawati. Kenging menapa paduka Kanjeng Eyang dadak ngaturi dhateng sowanipun ingkang wayah ing Dewaraka? Menawi tanpa pambengan tumunten kula cumadhong dawuh. Nedya ngangrungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama paduka Kanjeng Eyang ing Wirata Kanjeng Eyang Durgandana
inggih Kanjeng Eyang Matswapati. Kanjeng Eyang tumunten maturi paring dawuh Eyang Durgandana. Hendra ingkang muswito rum kasiling samirana mri sekar kadung oh ngas kandanyo raras renaning driya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara Kresna kula wonten pangandika ing ngadhawuh akeh-akeh putu Prabu nggone paring pangandikan munjuk atur kelawan Eyang Wing Wirata ana sapirangan ukara ingkang semune dadekake tuwa tandha pitakon penggalipun Eyang Wirata. Iye nyuwun pangapunten Kanjeng Eyang kepareng nambabaran ingkang sejati. Mbok menawi wonten lepatipun aturipun ingkang wayah ing Ndorowati itu munten aturi paring dawuh. Wonten pun dilepatipun ingkang wayah. Gunmu paring dawuh. Yen to Pandhawa mlumpuk ana ing negara Wirata, mesti eneng gandeng cenenge kelawan Bratayuda Jaya Binangun kosek to. Mura saya aku tak takon karo Putu Prabu Kresna. Inggih, paring dawuh menapa, Yang? Putu Prabu Ndorowati nglakoni tapa nendra kuwi sing tok gayuh apa? Nyuwun pangapunten nalika semanten estunipun namung kepingin sanget kula menika saged anggadhahi wujuding kitab Jitapsara. Kitab Jitapsara inggih kasinggihan mekaten. Ngantos kula lampahi kula sesinglon wujudipun lanceng pethak sumados ing pangajab sak mangke kula saged mangertosi dhateng lumampahing kodrat Bratayuda Jaya Binangun ingkang sinerat wonten ing telenging buku Jitapsara menika kala wau Kanjeng Eyang. Sabanjure berkamis itu maduka Kanjeng Eyang wedha menika sampun saged kula beto namung kanthi pitumbas inggih menika kunduripun Sekar Wijaya Kesuma kundur dhateng panguwasipun para Jawata ateges ingkang wayahing Ndorowati sak mangke sampun boten gadhahi wujuding Sekar Wijaya Kesuma ingkang kinarya pratandha panggesanganipun tiyang wonten ing Janaluka ingkang pejah dereng winanci tegese Putu Prabu wis bisa anggadhuh wujuding ya kuwi Wahyu Jitapsara utawa Werda ing ngemot kodrat Bratayuda kasinggihan mekaten. Para saya aku tak takon Kanjeng Eyang badhe nyuwun mriksa menapa nalika Putu Prabu adu arep kelawan para dewa apa sabdaning Sang Hyang Jatimurti marang Putu Prabu Ndorowati ingkang wayah kadhapuk minangka dados pujangganing Bratayuda inggih kadhapuk minangka dados pujangganing para Pandhawa. Lah yen ngono tegese yen to para Pandhawa iki mengko bakal nglakoni perang gedhe Bratayuda kuwi ora bakal iso uwal kelawan panggula wentahing Putu Prabu Ndorowati. Tegese Putu Prabu kuwi wujuding botoh. Botohmu sing mbok lakoni minangka botoh dene jagone para Pandhawa. Nyuwun pangapunten. Wonten tetembungan arepa botohe mempeng nek jagone ora wani menika muspra tanpa guna. Mila kula badhe nanting dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Botohipun sampun kados mekaten anggenipun budidaya dados pujangga wonten perang ageng. Nanging menawi para Pandhawa mboten kesedhu nglampahi perang Bratayuda menika, nuwun sewu, tutur ketawur mboten wonten ginanipun.
Gusti Prabu Puntadewa. Kula wonten paring dawuh Kanjeng Eyang. Apa ingkang dingendhikake dening Gusti Prabu Kresna kabeh ana beneri. Lah, saiki ngene. Gandheng wis padha mlumpuk ana ing negara Wirata. Gusti Prabu Puntadewa tak suwun kanthi banget matura marang rakamu ing Ndarawati. Kepiye mungguh lenging ciptamu lan anteping atimu nggonmu bakal napai perang gedhe Bratayuda iki. Ngemuti sarta ngelingi yen to wis marambah makaping-kaping duta utusaning para Pandhawa kinarya nanjehake negara Ngastina lan Kendraprasta sak jajane nanging kabeh gagar wigar tenantuk karya wiwit saka anak Prabu Drupada ing Pancala nganti ibumu ya kuwi si Kunti Talibrata ngelingake marang si Duryudana ewadene putu Prabu Ngastina puguh cukeng nyekeli negara Ngastina. Puntadewa kula wonten paring adawuh. Mula saiki apa kabeh ingkang gumana musik ana ing penggalih Putu Prabu Puntadewa aturna marang rakaming Ndarawati. Koko Prabu, Yayi Prabu wonten dawuh. Ngemuti dhateng lampahing ingkang sampun dipun ngendikaaken dening Kanjeng Eyang Matswapati. Dinten sak mangke Pandhawa kempal wonten negari Wirata, menika estunipun namung badhe anuding. Tuwin badhe ngutus dhateng sinten ingkang sakmangke pantes kinarya dutaning Pandhawa nanjehaken negari Ngastina miwah Kendraprasta. Sakjajanipun menika kalian Koko Prabu Duryudana. Nyuwun pangapunten. Upami Pandhawa menika mangke ngutus dhateng satunggiling Nalendra. Menapa dene satriya supados nanjehaken negari Ngastina? Upami lho menika Yayi, upami. Menawi Yayi Prabu Puntadewa utawi sampun utusan dhateng Nalendra nanging Yayi Prabu Duryudana puguh cukeng piyambakipun boten purun ngiklasaken negari Ngastina lan Kendraprasta. Kula nyuwun pangapunten, sakmenika kula nyuwun pirsa. Menapa ing kedah dipun lampahi dening Yayi Prabu sakadang? Menawi cara kula Koko Prabu Gandheng Puntadewa gesang menika boten kabondo ing derajat pangkat miwah boten kabondo ing bondo donya. Mila menawi Koko Prabu Duryudana mboten ngiklasaken Ngastina lan Kendraprasta wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Menawi tumrap manah kula piyambak kula ikhlas lahir batin tinimbang kula kedah wisuh dhateng ludiaripun sedherek aluwung sak mangke Pandhawa mboten kagungan negari miwah Pandhawa mboten mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda mboten menapa-menapa Koko Prabu Werkudara. Nggih. Yayi Prabu Punta kadangmu wis paring dawuh kaya mengkono tegese wis muspra tanpa guna nggonipun Kakang Budidaya golek ya kuwi werda citapsara ing kemot kodrat Bratayuda Jaya binangun nyatane tak lakoni kaya ngapa Yayi Prabu Puntadewa sajake ora kersa yen to nglakoni perang gedhe Bratayuda Jaya binangun. Mula Yayi wektu dina iki pun Kakang wis pasrah. Aku wis ora iso duwe penemu apa-apa merga ingkang bakal nglakoni ora gelem nglakoni perang Bratayuda. Pedah apa nggonku tansah ngojo-ojoki marang para Pandhawa? Pedah apa nggonku tansah mecut marang ati ning para Pandhawa yen to Yayi Prabu Darmakusuma ora kersa nglakoni Bratayuda Jaya binangun? Wah, Kresna kakangku. Werkudara piye? Yen manut karo rasaku, apa sing dikendhikake karo mbarep kakangku kuwi? Ngugemi beneri dhewe nek ora beneri wong akeh. Lho, tegese beneri dhewe kuwi bener tumrap awake dhewe ning kurang bener tumrap wong liya. Kok si Adi iso matur kaya mengkono? Ya, mergo mbarep kakangku ora mikir marang kahanane Werkudara lan Janaka. Kok ora mikir marang kahananmu? Mbarep kakangku kudune ngerti yen to Bratayuda kuwi dudu perang ampyak awur-awur sak karepe dhewe. Bratayuda kuwi ora perang. Dudu perang ingkang dadi sarana mateni sak pepadane nanging kuwi perang kodrating jagat. Perang sing wis dikodratke dening para dewa, perang kudu kelakon. Jroning Bratayuda kuwi bakal katondo sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing ilih bakal ngulihake. Sapa sing duwe sumpah punagi bakal ilang ana ing Bratayuda. Tegese mbarep kakang yen ora gelem nglakoni Bratayuda mung siji wong sing dadi jalaran tumangkaring Bratayuda tumangkaring angkara murka ana ing jagat ora li kejaba mung mbarep kakangku Werkudara. Owo
apa Siadi Mentala nyumurupi muncrating marusaka dadaning sedulur. Yen pancen kuwi sedulur sing wis wegah nampa wewarah nampik pitutur becik dasare kebegan watak angkara murka. Wah, werku Dara ora bakal wegah nyirnake marang wong-wong sing ambek angkara murka. Dimas, wong urip ana ing alam padhang kuwi kudu kebak tresna asih. Nadyan Kaka Prabu Duryudana kuwi kalebutan sadaksiya marang para Pandhawa. Nanging tumrap aku luwe becik menehi pangapura wong kang wis tumindak ala marang awake dhewe. Tinimbang awake dhewe tansah duwe rasa kepengin males marang wong liya kuwi ora prayoga. Yen tumrap kowe kaya ngono, nanging tumrap aku ora. Apa to jalarane dene Siadi paring dawuh kaya mengkono? Mbarep kakangku, kowe galingan jaman sesukan dadu. Apa kowe ora kelingan bojomu Mbak Yuku Wara Drupadi diwirang-wirangke karo Dursasana, diwirang-wirangke karo Kurawa nganti ilang tabeting sewijining garwa Nalendra, nganti diirang-irang isin nganti tekaning pati Drupadi karo Mbak Yuku nggone ngrasake nganti kewetu ucape Werkudara. Ora lega rasane atiku yen besok jroning Bratayuda ora ngombe gedhe Dursasana sing kanggo pindho marambah makaping-kaping sumpahe Werkudara. Kabeh wis tak ucapake yen bareng kakangku ora kersa nglakoni Bratayuda, tegese kowe nyengsarake sedulurmu lanang, kowe nyengsarake aku. Mung dupeh perkara kowe ora mentala karo para Kurawa. Yen pancen bareng kakangku ora mentala karo Kurawa, kowe ora sah dadak tumandang karya. Aku karo jlamprong sing saguh ngentekke Kurawa satus cacahe. Idep-idep ngleksanake dawing dewa ya kuwi ngisas angkara murka. Yayi, kula nuwun pangapunten. Menapa ingin dipunaturaken kadang paduka pun Werkudara menika kepara saestu? Inggih sepisan Bratayuda menika sanes perang ampyak awur-awur nanging perang ingkang mawi tatanan. Tegesipun salebeting Bratayuda menika badhe katandha sapa ingkang nandur becik tukule bakal apik, nanging sinten ingkang tanduranipun awon ing mriku badhe awoh. Angkara murka ing stama gedhek satemah kedadipun sirnakaken. Mila ingkang sakmenika Yayi, kula suwun kanthi sanget kula aturi ngemuti dhateng lalampahanipun para kadang sampun ngantos paduka menika gegeki dhateng pemanggih piyambak. Menika mangke mboten prayogi kedadosanipun. Werkudara Arjuna ingkang sekawit marambah makaping aturipun dhateng ing raka Indrawati bilih piyambakipun adreng nglakoni Bratayuda jaya binangun. Nanging sedaya mboten badhe kelampah menawi Yayi Prabu mboten maringi palilah dhateng kadang paduka nglampahi perang ageng Bratayuda menika Yayi. Butuh Prabu. Wonten dawuh Kanjeng Eyang. Anane kabeh iki mau dumadi kuwi satemene wis kinudhat marang panguwasaning dat Kang Murwengdat. Elinga. Bratayuda jaya binangun kuwi nadyan Pandhawa lan Kurawa durung lair. Nanging dewa wis ngudratake. Mula ana tetembungan kridaning atitanku mbedah kutaning pasti budi dayaning menungso tan bisa ngungkuli garis ingkang kawasa. Mula to coba eling-elingen. Pandhawa kudu mungsu kadang-kadange dhewe kuwi ora kok perkara Pandhawa mentala karo dulure lanang ya kuwi para Sata Kurawa ora. Nanging tetepno ana ing atimu, tetepno ana ing rasamu Pandhawa dadi utusaning adil. Dadi utusaning para dewa ngisas angkara murka ya kuwi para Sata Kurawa sebab angkara murkaning Duryudana lan sakurawane iku ora bakal ilang lamun ora bareng karo Kang Sinandangan. Dadi yen putu Prabu Puntadewa iki cukeng ora bakal gelem lakoni Bratayuda mung perkara sira ora mentala marang patining sedulur. Kang mangkono padha karo putu Puntadewa kuwi padha karo orang leksanani marang dawing para dewa lan orang leksanakake apa ingkang dadi kodrating para Jawata. Putu Prabu, wong sing selak kelawan kodrate mau ateges selak karo uripe. Wong sing selak karo uripe ateges uripe ora ketrima karo sing kuwasa. Wong yen ora ketrima uripe karo sing kuwasa kuwi lawanging kanugrahan ditutup arepa putu Prabu kuwi tumindak becik ana ing alam padhang. Nanging tanpa kanugrahan, tanpa entuk apa-apa nggon putu tindak apik ana ing ngalam donya iki, Puntadewa. Sigra-sigra yen permana kanca
sikrong raki nawang sesongko ong nalindro mek marwo sing sang katri kumulung mangremba ing wadya kurdo kuro reka kiri pro nanggono magawya gelar oh do kanjenge yang semban kula kanjenge yang pengayoman kula wonten ing madya padha prampting delahan eyang Durgandana sepinten kalepatanipun ingkang wayah tadah wadono sasampunipun ingkang wayah midhanget sabdanipun maduka kanjeng yang Matsopati tumunten ginugah raosipun pun punta dewa ingkang sakmangke kula nampung dederek kersanipun kadang-kadang kula pun Werkudara Janaka miwah kembar menawi sami adreng anggenipun badhe nglampahi Bratayuda Jaya Binangun namung semanten kula tasih nyuwun gungan dhateng maduka kanjeng yang biye Putu Prabu Puntadewa kepiye? Nyuwun apa marang Puniyang? Supados sak mangke dipun tanjehaken sepisan malih babakan negaring Astina kelawan Ngendra Prasta sak jajanipun. Srananipun kedah angutus dhateng duta pamungkasing Pandhawa. Menawi duta ingkang pamungkas menika mangke gagar wigar mboten saged angluluhaken penggalipun Yukaka Prabu Duryudana. Kacetha bilih Bratayuda mboten badhe dipun sagedipun selaki. Pandhawa kedah nyabrang inggih menika banjir getih ingkang tuwuh saking dadanipun para Kurawa Kanjeng Eyang Mengkono Putra Prabu inggih Kanjeng Eyang Ela dalah Jagadwa Bathara Kresna wonten dawuh Eyang. Wusana trontong-trontong sulaing pepadhang. Ewa dene Putra Prabu kadangmu Puntadewa isih nyuwun gungan. Nggih kula sampun mangertos. Namung sak mangke lajeng sinten ingkang kedah kapatah minangka dados duta pengawakan ing para Pandhawa. Sowan dhateng negaring Astina nanjaken dhateng Yayi Prabu Duryudana. Werkudara Matsopati kakek kuwi. Mara Runa penemu sapa ingkang mantes? Ora ana liya mung kejaba Kresna kakangku. Semanten ugi ingkang rayipun pamadya mboten wonten sanes kejawi namung Kakang Prabu Ndarawati. Ingkang pantes minangka dados duta pengawakaning Pandhawa nanjehaken anjabel negaring Astina lan Kendra Prasta sak jajanipun. Kresna wonten dawuh. Piye Putu Prabu? Gandeng sampun dipun pitados kalian ngadang kula sedayanipun Werkudara Janaka miwah kembar. Samangke kula nampung sendika ndherek. Malah samangke dinten menika ugi yang sampun ngantos kedangon kula sowan wonten negaring Wirata. Kelilanono kula nyuwun pamit bidal dhateng negaring Astina. Usik aja kesusu Putu Prabu. Sira Putu Prabu Kresna nyuwun wadya bala supaya nderekake marang jengkarmu. Namung kula kan kadang kula dimasetyaki ingkang sakmangke badhe kula kanthi minangka kusir. Sumados enggal prapta wonten negaring Astina. Ora nganti wadya bala. Kula kinten boten perlu kula ngadhenaken sangganing para wadya bala. Iyan nganti eneng apa-apa ingkang bakal tumanduk marang Putu Prabu Ndarawati. Eyang, kula sampun mangertos dhateng watak wantunipun para Kurawa. Mila kula kedah prayitna ingkang ngatos-atos. Namung panjurung pamuji pangestunipun maduka Kanjeng Eyang kemawon ingkang kula suwun mugia ingkang wayah ing Ndarawati saged lebda ing karya. Putu Prabu Ndarawati, ndak pepuji ngersani Hyang Mahanasa muga-muga nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna sak laku jantramu. Widodo nganti kowe bali ning negara Wirata, nok-non ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yayi Haji, kula nyuwun pamit Koko Prabu. Sepisan malih kula suwun kanthi sanget. Sampun ngantos paduka Kanjeng Koko Prabu. Kepareng amletikaken geni memungsuhanipun Kurawa lan Pandhawa. Menawi saged kedah dipun jumsarana aris. Koko Prabu pun Duryudana saged maringaken negaring Astina lan Kendra Prasta kelawan para Pandhawa inggih mangke gampil. Werkudara aku njaluk pamit ya, Di. Sing ati-ati Kresna kakangku.
perkara iki pasrahke sawutuhe marang Kresna kakangku. Arjuna pun kakang nyuwun pamit. Bapa Prabu, sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka. Kowe titip apa? Inggih boten titip menapa-menapa. Iki aku arep ning Ngastina lho. Inggih. Iki aku arep ning Ngastina mumpung ana kalodhangan kowe weling apa? Kowe weling rembug apa? Apa titip layang apa piye? Mboten. Bapa Prabu menika kok sajaipun Cubriya kalian kula. Lho, ora jeneng Cubriya. Lah wong aku ki wis ngerti karo lagak-lagianmu to. Kowe kuwi nyimpen mutiara ning Ngastina to. Dikira aku ora ngerti. Nggih, benjang mawon. Ora saiki, mboten. Benjang kemawon. Wah, aja mbok tari. Janaka malah mbok tari sing werna-werna ndang mangkat to, aja nganti kesuwen. Setyaki, wonten timbalan. Cawisna titian ingsun Kyai Jaladara. Pun kakang menawa dadi pengawakaning para Pandhawa budhal marang negara Ngastina. Nanjehaken negara marang Kyai Prabu Duryudana, yen pancen Kyai Prabu Duryudana iki mengko cukeng adreng ngukuhi Ngastina lan Kendra Prasna. Ora bakal bisa dibusek meneh, bakal lumadi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Monggo kula ndherekaken. Eyang kula nyuwun pamit sing ati-ati, Putu Prabu Ndorowati. Wonten dawuh Kanjeng Eyang marem penggalih Eyang Ming Wirata. Sawise Putu Prabu paring dawuh yen to sarujuk utusan kelawan Putu Prabu Ndorowati minangka dadi pengawakaning para Pandhawa. Ya kuwi njabel negara Ngastina lan Kendra Prasta sak jajane. Namung estunipun raos sing manah kula mboten mentala badhe nyumurupi dumados sing pinten-pinten kurban. Ingkang badhe dumawah wonten ing Bratayuda jer menika kadang piyambak tuwin para Pandhawa mboten badhe lair batos mentala dhateng para pepundhen sesepuh ingkang sakmangke badhe dados senopati ning para Kurawa. Puntadewa, wonten dawuh Kanjeng Eyang, perkara iki aja mbok batin sarta perkara iki aja nganti gumana musik ana ing penggaling Putu Prabu Ngamarta sebab yen tombok pitung pintung pancen abot lumadining Bratayuda nang ngerti yo
iki perang suci, iki kisah sing angkara murka, iki katondo jagat bakal babar dunya anyar ingkang kabak kebak ing katentreman sawise para Kurawa tumpes tapis tanpa sisa. Mula perkara perang iki mengko sira putu Prabu yen perlu ora usah dadak melu madu ning pabaratan, ndak kira putuku Werkudara lan Arjuna apa dene kabeh nalindra-nalindra ingkang wis padha manunggal kalan para Pandhawa, nalindra-nalindra suruhan ingkang saguh minangka dadi cagak tuwaing para Pandhawa. Inggih Kanjeng Eyang, menawi ngaten pangandika paduka ingkang wayah namung sendika ndederek. Wis mbarep kakangku rasah melu-melu. Yen pancen mengko Kresna kakangku ora kelakon jabel negara Ngastina lan Kendra Prastha, aku ingkang bakal saguh wisuh gedhihe dulur-dulurku Kurawa. Mergo apa sing dadi ngendikane iki Matsopati kakekku Duryudana lan sak kurawane kuwi ora bakal ilang angkara murkane yen to ora bareng karo Kang Sinandangan. Tegese yen to Kurawa lan Duryudana isih urip, jagat iki bakal tumangkar wong-wong watak angkara murka ingkang bakal ngubar jagat saisine. Mula perkara perang pasrahno aku karo Janaka, wirasa melu-melu. Kowe tenguk-tenguk wae. Nyawang. Iya Dimas Werkudara, pun ngakang mung manut apa kang dadi karsaning sira yayi. Kamang ngono punta diwayuh. Ndak kanthi manjing jroning Datulaya. Sinambi Kembul Bujana angarantam kalawan lumakuning lelakon ingkang bakal lakon. Inggih Kanjeng Eyang, ingkang maya namung sendika ndederek. Werkudara, Matsopati kakekku piye? Tatanan para prajurit Senopati Nalindra Suruhan lan kabeh punggawa Nayaka ingkang padha samapta ing gati sawiga ing diri. Ingkang kabeh wis padha melang-melang dadane, ingkang wis padha claprang gumbalane darbe niat bantu kelawan para Pandhawa. Yo, ngestoke dawuh. Semono uga Arjuna. Inggih, ngestu wada dawuh paduka Kanjeng Eyang. Kaya wis ora ana dawuh maneh, arakamu bakal ndak kanthi manjing kedhatoning Wirata. Inggih, namung sendika ndederek. Budhalo kang padha sebo ingsun kundur kedhaton Arjuna apa dene Werkudara. Matsutarki hakeku ngestahake dawuh. Inggih, Eyang Durgan tulung ngestu wada dawuh paduka Kanjeng Eyang Durgan duning Wirata. Purna gatine mananggilan. Sanata sukundur kedhaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadherekaken sanggaring perumban cethi manggung ketanggung Joko Paloloro ingkang samya ngambil upacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sri Naranata wau.